Inggris ku ngomah kaya digawe wong. Kaya macan nopi yang ngeletak kaya ki. Ura atos-atos ni ura. Lah terus, apa wigatinya kok kaya nekak ke aku? Iki mau Petruk omong karo aku. Iya. Nek Petruk sing tenan lunga, Petruk sing gawa weruh doroko. Petruk mbrimu lah sing goro-goro ora ono. Maksud lu? Kowe tak dandani Petruk, da kowe engko goro-goro ro gareng karo Bagong ya. Nih. Ngene wae, yo gelut yo. Lho. Kok gelut piye? Lah kowe iki senengane aku ki ora iso nembang, ora iso tetembangan, ora iso lucu kok. Kon dadi Petruk engko nek nganti ketara malah geger. Ora. Wis to manut karo aku, kowe engko rasah nembang, rasah. Kowe engko rasah bawa lunging gadung bareng ae rasah. Yo. Pokoke meneng, kowe nek dijak omong gareng yo wangsulan, nek ora dijak omong gareng rasah omong. Engko nek gareng curiga karo aku, cubriya curiga, curiga. Heeh, cubriya karo aku. Wis pokoke kowe rasah omong. Oh iya, iya. Manut aku, wah jan setan tenan. Yo ditenono suwe tak kon dadi gareng. Men tak toklek sikile siji. Tak toklek wis meneng wae ya. Ngampet ambegan. Heem. Wis aku engko bakal mujo karo kowe. Heem. Nek kowe tak pujo kowe bisa dadi Petruk. Heem, ki arep diru-diru Bagong kowe ya. Ajar ora. Wis tak pujane Kakang. Yo. Thank you.
nong leng ramyang ningkang sasongko kumenyar Kuri bangkin tanpa siring Mas Mas muruting langit sidem awi kena mastu silat mring wang jagat karana silan tandha kawisesaning bisana sono sinawu nglang mlopis temasu tandun lambang budha jinantur tutur katilo tula tulat mirabdeng baradya minurisita upama pramniskara karana gedhe miyang jaman purwa Binar ditameng laloto mangga tekap wasrani gubito tanpun renggeng pralambang matumpo-tumpo marmo panggung panggung panggunggung sang murweng oto sebebiar dumadining wayang murwo pulakan ikun dolinar rututing boso dungeng kunong musuroso yen naraso yokaraos Mulat jari rohang rasa mani, ruhing diri, rasa rumangsa ngrumangsani, lir jalma ngilu kaca. Jarweh wis rinakup caking carita lebeji wis gemlar. Jroning pagliran ya iku sejatine mriksane pagelaran ringgit purwa. Surya candra ndarum yang kartika, pinurba kudrating kawasa. Sahari ratri hangi dri bawana, purwa tekeng duksina gilir gemanti. Teman dadi petanganing dina sasi warsi windu kang sarta abad tetukulan tang kartu mangkar kaya sirambun kaya jawabati kerembyah dadi padange kutu-kutu ala katoko burun wono miyang burun toya dadi branakan tanpa wicalan padhang trawangan sunari sanggi pangrawi ing ngarsa merbawani jagat mungguing jagat wetan dumungup-mungup Mungguing hangrangane bukir abang merengangah lamun kaeksi ayahan dilato bumi soyo dangu sumunusang diwang arko katur semebelak kanan kiri ngabangis mujenar kaper bawar senari sang diwang basonto tanem tubuh katoni juruyuruyu hamangku gunung ingeng biru moyo moyo pucuing gunung kenemulan gendanu kasiring prabancono lenggat lenggut nganti kaya gunung makuta mega tanpa tawis dangu selain kawula dasi denra sang upaya buga garap tegal sawai anglur selur tanah pedhote sinambi sesendonan sesindenan mikul galukune anggiring raja kayane sawene ana pirembagan samara wangi Sang Hyang Arga saya dangu saya inggil katos narik jagat pus katon melok dening kiblat papat lur kidul wetan kulon
Nyari jagat kang samrebut yudo, rebut ejo, rebut kekuwung. Parandritakan ana ingkang madani kekuwungin praja ing Astina. Ya ing Gajahhoyo, ya ing Liman Benawi, ya ing Kuru Janggala. Ngupaya negari Santustan antuk kalih. Sewu Tanjang Kepetiga. Krana negara Ngastina dumadi saking puluh-puluh bebanjaran. Singasabantaya Benawi tinampi ombak samudra birang langut kang tanpa pagut. Pegating paningal kapantuk uruting cakrawala. Wane-wane cakring wisik. Samana kineping jurang corong, kinepung guwa sirung. Kinarya susuing beksi lawet nyang sarang burung. Wonrugi pasisir antar sasana jembar, kebeganing pasir gumelaring garis pinggir. Tanem Tuhan rembuyung, royo-royo karang hitri. Ruwe-ruwe roning klopo pratondo bumi subur. Pasinten mawur, satengatin handur tangkar tu mangkar kawur yang dadi. Gunung-gunung banjengan ngerangsang langit. Linggak-linggok lampaing tuyeng ngemijil saking sendang-sendang. Pening tertane, ilene pinoro-poro playune tinampi waduk bendung-bendung. Kinaryo hangleni sawah, miang pategalaning loro kismo. Wekel panglaing tetanen bebasan tan ono pemisah cengkang kang selo. Sadaya tinanduran tantu kang ora kapitan yo badari Sri Aglaring pasabinan. Yayah Rukmi Sari kang pinangku Pertiwi. Pategalane tenggo pulau wijeng nganger biyung gegodhongane. Hampir koi nganti koyo manglu-manglu wawit-witane. Polo kependem, polo kesimpar, polo gumantung. Sadaya tanggu jiwa cinawi tukulan kang maweh kesarasaning diri. Ingon-ingon rojo koyo piti wen sangsa ngerboko. Lamun siang ngegelaring pangunan. Lamun manci serap sulnya samya mulih marang kandangi diwi-diwi. Datan ana carane kandang nganggo nancing palang. Labet tebi saking tindak duru dunya tuti. Samya sayek saka kabyang karo luhuring nusa bangsa tuwinegari Ngastina. Wana gumimbanging gunung hanggung mrineksa merih lestari run tumurun trah tumerah. Sadaya dadi regroganing lingkungan. Langkung-langkung lamut tinaliti. Jalma samur sampet ing sanggaman saking tindak sangsaya sinangsaya. Tebing wada winada. Ana-ana mung samat sinamatan daya dinayan. Sawiji-wiji mapan jati ing jejiban. Ing ngemriji temawujud manunggaling cipta. Rasa karsa hamba bar karya. Kenging brasake negari Ngastina lekasono lagi ngancik marang jaman kencana. Panjang punjung pasir pawukirla jinawi gemah ripah karta tata turaharja. Dasar negara ingkang jero tancepi gedhe obore padhang jagate dhuwur kukusir tur tado kuncarane turta kasusreng manca praja. Lah sinten to wau ing ngarta pusaraning adil praja ing Ngastina panangira capna dosa namaning Sang Nata dosa raning sumana wis mestani jeluk Sanata Prabu Duryudana ya Prabu Suyudana ya Prabu Jaya Pitana ya Joko Pitana ya Gendari Suto, ya Sang Dasratmaja, ya Sang Tripamangsa, ya Kurawendra, ya Sanata Prabu Kurupati, ya Sanata Prabu Gandarya. Narendra guna ing agunatan ngendhak gunaning jalma. Luhur datanung kulungkuli andap nang kausin sesami. Arisa juga nenceng lenggah dampar. Kayap sangganing poro biodo. Manggung ketanggung Joko Paloro-loro. Ingin sami ngampil pacaraning keprabun.
lenggahing Sri Naranata ora mantra-mantra sipating Ubadara. Yayah Sanghyang Bathara Kuwera Angejawantah binayang bayang sangganing Hapsara Hapsari. Nalika semanten Pak Ander sangganing kang samya gantung sebo kebareng mabukuh Susilastawa nyerpepeh nyerpepeh pindha soto matarangan sandya mantri muka parsaning praja adhedhaling palsa jener Rekina Patih Harya Sengkuni ya Harya Suman ya Trigantal Patih Patih Harya Sengkuni mengerahkan nuju marang para praja ing Astina pandhita ing saka lima peparap Begawan Durna ya Sang Kumbayana Datan Gantun Senopati Gegedhug tetanggulan ing Praja ing Astina Nalindra ing Awangga Sang Adipati Basukarna ya Basusena ya Surya Putra ya Suryatmaja ya Bismantaka Nalika semanten kawis tinggal pamungkasing paseban kadang nuto satru ing tirta tinarang Raden Harya Kartamarma ing wingking ngandhir blabar sangganing para nayaka kawula ngambir blabar yaya samudra datan wetepi jejel riyel rapet-pepet bibit prasasat atopan dengkul datan wasala blabar karya marasiba ing alun-alun hamludak Gendera rontek umbul-umbul kikiter hangen danu yayai monto ing mongso labu paing megar pindho campur barat ing mongso rendreng tumbak ing ngrangap kowe jati ngarang ing mongso ketiga parandire katingal tidem jinem madyaning pasewakan negari Ngastina nadyan gegodhongan taring ngobah samirana datan mampah kabar somong swaraning Pradhangga menyang rangin miwah pangliking waranggana abdi dalem negari Ngastina akarya asri seneng madyaning pasiwakan dhatah sakuling mangke dupi sawetawis sanata dereng kepareng medhalek pangandikan kapirang swara bendi menyang mangungkung kinaruh pratandha bilih sanata samedhar pangandikan Dadya ngangsep ya sampeyan nyap ngabiyantul ngersaning Sang Nata. Gumarenggeng ing cipta saged midhangetaken sabdaning Sang Dumrata ing Astina. Dadya kumangluwi jeneng pangandika Sanata ing Astina inggih dereng kababaring lisan. Dewang Sukmana mangadiluwe. Kono sasmintaning sun jagat wasesaning Ubadara paman Paman Blosa Jenar Ayu ndate kagiat pengeniro si Paman Maniro Bijiwin terngajengan Maniro Paman Mate Blosa Jenar Paman Harya Sengkuni Kawula nok nunggil anak Prabu nyawa-nyawa jimat kula Sesembahan kula wonten ing Madyapada Prapta ing Delahan Wanter sabda pangandika paduka anak Prabu ing Ngastina ingin tinampi dateng yang bopo ing kepatian nuwun sewu nggih anak Prabu mboten kanthi kanyono-nyono nalika ingkang bopo mapan wonten ing Jawi sanget kuwatos sing manahipun ingkang bopo pindoron salomba pinanjering alun-alun katemping samirana kumitir acaruk maras nanging sarwa wonten ngarsa waduka tebe saking raos kemarasan Wanter sabdo pangandika paduka anak Prabu ingkang bapa ing kepatihan keparang cumadeng dawuh nggir anak Prabu ing Ngastina sesembahan kula anak Prabu Duryudana Paman Lursa Jenar nggih Kadiwaran anggen si paman ingsun percaya minangka dadi badal wakil ingsun maranata tata rakiti negari Ngastina mula diage matur marang manira samendang aja nganti ing karembet Paman Blosa Jenar nyawa-nyawa jimat kula menawi paduka ndangu bab tata rakiting praja
sadaya mboten badhe anguci wani para kawula sami sayek seko kapti akarya lungguhing nusa bangsa tuwi negari Ngastina medhaipun prabdi perjurit mboten kendhat anggenipun sami gegladen ulah kridaning aprat sawanci-wanci praja paduka katemping marang muka mboten badhe anggepok kanca paduka anak prabu ingeng bapa ing kepatihan remuk kasawurna kutung sumangga kabandhem nonggil kawula nono ninggih paman Loso Jenar dadosaken suka marwata suta raos ing manahipun ingkang putra Duryudana boten langkung pagaran ingkang utama tindakna selawase lan mrayogakna anggenipun paman ngadhep ngarsane maniro paman Loso Jenar kawula nono ninggih kira anak prabu sampun boten kirang prayogi biswanipun ingkang abdi ing kepatihan pun mati bro mati haryo sengkunung kira anak prabu paman Loso Jenar kasigian bapa Werbandurna bapa ing Sukolimo sarawu patuku bapa Nemban kula ngaturaken karaharjan rawuh wonten ing datur ya Brajeng Ngastina bapa Werbandurna Astaga Suwala Sela Berdoba Suwalu Gimbal Sumarante Sumarante Aliloco Aliloco tansah pinengane kawi dadan niring sami kula sowanipun ing bapa ing Sukolimo manggih widodo sowan kula tebe saking rubeda ngger durga mendhak kala sirna anggen kula sowan ngesupaduka anak prabu ing Ngastina mboten langkung kepareng ing bapa ngaturaken pudyastawanipun ing bapa kunjuk ngesupaduka anak prabu ing Ngastina anak prabu Duryudana bapa Werbandurna kula tampi akarya bombong raos ing manahipun ingkang putra ing Ngastina mboten langkung kasekin sakno anggen jengan di kolonggah bapa Werbandurna oh inggih inggih sampun mboten kirang prayogi wiswanipun ingkang bapa ing Sukolimo titik lenggan sak mangke menika nggel anak prabu Duryudana kagang prabu Karna ing Awangga mugi kasekin sakno anggen jengan di kolonggah koko prabu Basukarna kawula nono yayi sampun mboten kirang prayogi wiswanipun ingkang raka ing Awangga namung kemarin kula ngaturaken salam taklimipun ingkang raka kunjuk ngersa madya yayi Prabu Ngastina yayi Prabu Duryudana kula tampi akarya bombong raos ing manah mboten langkung kasekek cakno anggen jengandi kula enggah kawula nono nuli nggih ngestu padha dawuh madya yayi Prabu Ngastina sampun mboten kirang prayogi wiswanipun ingkang raka ing Awangga yayi Prabu Ngastina apa dene sira Dimas Kartomarmo prayogakno ngira ngadhep ngarsanipun Kakang Dimas Kartomarmo. Lho diwaji. Sampun mboten kirang prayogi wiswanipun ingkang rayipun Kartomarmo. Dene lan sak sampunipun kebareng kula aturaken sembah sumangga ping pangabektinipun ingkang rayi kunjuk ngersa paduka Kanjeng Koko Prabu. Ndak tampa sira siadi ngaturke bekti kelawan pun Kakang ora liwat pangestri pun Kakang Tampanana kula pun ninggo jimat paribih dayanana ing kasantosan lan tatanan para kawula kang padha gandung sepo aja nganti ana ing padha saur manuk jeneng manirana diombabarake wigatining pasewakan menapa ing sampun paduka dawuhaken badhe kula candhinggo jimat Gusti sesembahan kula ing Ngastina Paman Hari Sengguni kula wonten timbalane ngadhawuh nggih anak Prabu Bawadurna wonten dawuh nggih Kakang Prabu Karna ing Awangga wonten timbalan Yayi sewu-sewu kalepatanipun ingkang rayi tadhah wadana Kakang Prabu Karna dene dinten samangke ingkang putra ing Ngastina pun Duryudana ngawontenaken pasewakan ingkang benih klaradat ingkang sampun marmo titik lenggan sak mangke kula badhe ngrembak samukawis ingkang tumrapipun Duryudana wigati tumrap gesang kula anggen kula gesang wonten ing negari Ngastina lan minangka dados nalindranipun para kawula sak negari Ngastina namung sadèrèngipun kula hamba baraken menapa ta wigati sing pasewakan mboten lega raos ing manah kula menawi dereng wonten ya sing pangandika para sepuh anggenipun paring samudra pangaksami dhateng ingkang rayi utawi ingkang putra ing Ngastina
dene dinten samangke kula ngawontenaken pasewakan ingkang bene kelanatan ingkang sampun paman ploso jener. Nyawa-nyawa jimat kula nggir sesembahan kula anak Prabu Ngastina. Nuwun sewu. Ngemuti bilih ingkang paman menika gesang yup sandhap padha paduka anak Prabu. Mila sampun ngantos sak mangke wonten raosa nggorungki sak lebeting penggalih. Mboten wonten ingkang gumana musik salebeting manahipun ingkang ngabdi kepatihan kejawi amung nyadong timbalan paduka anak Prabu Ngastina. Babakan perkawis anggen paduka nglempakaken para sepuh. Nuwun sewu nggir. Samun ngantos ing wanci rina nadyan ing wanci ratri kula kakersakaken sowan ing bapa mboten badhe suwala tartemtu medya mastuti dawuh pangandika paduka anak Prabu Ngastina. Malah sak mangke keparang mamba barana ingkang sejati menawa ta ingkang dados pirembagan madaning pasewakan ingkang bapa ing kepatihan radya ngangrungaken jangga nelingaken karna mastuti sabda tama paduka anak Prabu Ngastina nggir anak Prabu Duryudana semantara ingkang bapa ing saka lima nggir ing mengajab kados kula jangkah jangkau enggal prapta ingkang kajangka ing menika datulya negari Ngastina. Samangke gandheng ing bapa sampun keparang sowan wonten ing datulya Praja Ngastina. Mboten wonten ingkang kula antu-antu kejawi namung sabda pangandika paduka anak Prabu Ngastina. Monggo, ratri ambabaraken ingkang bapa ing kepatihan utawi bapa ing saka lima. Samangke kula dhewe ngangulaken jangga nelingaken karna midhangetaken sabda tama paduka anak Prabu Ngastina. Menapa ta darunanipun dene paduka ngawontenaken masewakan ingkang bener kelanetan ingkang sampun nggir ingkang bapa cemadhong dawuh. Yai, semanten ugi ingkang raka ing awangga. Kula ugi cemadhong dawuh sabda pangandika paduka Yai Prabu. Keparang babarana ingkang sejati kula dianelingaken karna mastuti sabda tama paduka Yai Prabu Ngastina. Yai Prabu Duryudana. Long-long ram yang ninggang Driyo Lirwang Chandra Kata Sumo ing dias katuritan limut kabyataning ro Ojit Ram Ramendri Yo Ma Navo kekuwonging kekuwonging wang wisesa Paman Hario Sengguni. Wonten timbalan anak Prabu. Wale-wale menopo. Madaning datulya negari Ngastina dinten sak mangke. Kula mboten badhe ngrembak babagan negari Ngastina. Miwah kanalindranipun Duryudana nadyan sampun saketipun penggalih.
dening para sepuh pendak-pendak Duryudana ngawontenaken pasewakan, pendak-pendak Duryudana ngawontenaken pepanggihan madyaning Datulya negaring Stina. Mboten wonten sanes ing karembak samangke inggih budidaya pejaipun para Pandhawa. Mboten benten kaliyan nelampan ingkang kelampah dinten menika. Kula nglempaken para sepuh Bapa Durna Paman Harya Sengkuni Kakang Prabu Karna ing Awangga wigatosipun mboten sanes kejawi. Hambudidaya, hambudi sarana kados pundi caranipun Pandhawa saketo sirna saking lumahing bumi karep ing langit. Menika ingkang kula jangkah. Nadyan sami mestani Pandhawa menika tasih kulit daging adaging kalian pun Duryudana. Menika tasih sederek kula piyambak. Nanging pangraos kula anggen kula dados nalindra wonten negari Ngastina menika mboten badhe ayem, kula mboten badhe tentrem, miwah kula mboten badhe jenak, tuwin ngraosaken kepenak. Menawi Pandhawa tasih cetha pocapanipun Pandhawa tasih sakit nyawang dateng gelaring jagat miwah sreming rembulan. Ingkang kula dama-dama ingkang tansah gumana musik rinten pantraning dalu. Mboten sanes kejawi namung benjang menapa kula nyumurupi Pandhawa menika sirna saking lumahing bumi kreping langit. Lelampan mekaten menika sampun boten badhe kula tutup-tutupi malih. Sedaya sampun sami mangertosi. Para nayaka punggawa mandhapipun para kawula bilih Duryudana menika nggadahi raos gething keburu sengit dhateng para Pandhawa menika mboten badhe kula selaki jernyatanipun kados mekaten. Krana menapa menawi Pandhawa menika tasih gesang kula mboten badhe jenak anggenipun lenggah dampar keprabun ing Ngastina. Mila dinten samangke kula ngrawuhaken para sepuh, ngrawuhaken para ing sami lenggah madyaning Datulya negari Ngastina. Namung badhe kula suwuni priksa benjang menapa lan kula suwuni priksa kados pundi srana nadyan ginakaken srana ingkang licik, nadyan ginakaken srana ingkang singlar saking rasa kasatriyan tuwin jiwaning satriya. Mriku boten dados sabab menawi kedah ginakaken srana nyuduk saka mburi menika ugi kula matuk tuwin gathuk watun setunggal kemawon ingkang tansah kula ajab mboten sanes kejawi namung Pandhawa enggal ngathang-ngathang dados bathang mboten sesuk mboten sumben. Nek iso dina niki penuh namit pasang Kalimantabik dina bina ing loduni dumawaing tawang tuwang nyayi paripaksa kula ingkang munjuk atur sopaduku nyayi Prabu Ngastina. Bapa Prabu Karna majeng anggenipun lenggah abenajeng kalian ingkang rayi Ngastina kados pundi serananipun Pandhawa saged sirna margolayu. Pangrumiyin mboten babakan perkawis anggen kula nedya menjahi para Pandhawa kula kunjukaken sopaduka Yai Prabu menika mboten. Tuwin kula mboten manggihaken satunggiling srana anggenipun kula ngaturaken srana menapa supados Pandhawa menika saged pejah menika ugi mboten. Namung anggen kula majeng sopaduka Yai Prabu menika estripun badhe ngaturaken gelo raosing manah kula. Gelo kados pundi Yai? Kula menika deku-deku wonten negari Ngastina pendak-pendak katimbalan sowan kula menika nutupi dhateng darmanipun anggen kula menika ngeyop dhateng paduka Yai Prabu Ngastina. Tuwin kula menika ngrumaosi bilih kula menika pinaringan pangkat senopati wonten negari Ngastina. Nggih. Ngantos kawiyos ucapipun Karna ingkang awis piyambak bilih pejagesangipun Narpati Basukarna menika badhe kula udhakaken kinarya cagak tuwakipun Paduka Yai Prabanginipun dados nalindra wonten negari Ngastina. Mriku kula sampun mangertos emanipun dinten sak mangke kula menika gelo. Liripun Paduka Kakang Prabu Karna gelo sababipun menapa? Yayi, nuwun pamunten.
kula nyuwun mriksa perdamelanipun Senopati menika menapa? Perdamelanipun Senopati menika menapa? Nggih, panjenengan menika dados bebetengipun Duryudana. Menawi wonten tetiyang, menawi wonten Alindra. Ingkang sak mangke badhe ngucik dhateng keprabunipun Duryudana panjenengan ingkang kedah ngrampungi karya. Mongko nyatanipun ingkang panjenengan galih saben dinten menika mboten sare kejawi namung para Pandhawa. Ingkang panjenengan galih menika mboten sare kejawi namung para Pandhawa namung nuwun sewu lho. Panjenengan iki dereng nuwun sewu dereng lamur. Tuan panjenengan menika tasih cetha anggenipun ningali sinten kemawon ing lenggah madaning pasewaken. Cetha wonten ing mriki menika lenggah Narpati Basukarna anggenipun sowan wit kala wau enjing. Kula menika namung angrantu benjang menapa kula menika pikantuk dawuh saking Paduka Yayi Prabu supados kula menika menjahi para Pandhawa. Ning jebulipun uwal saka gembolan mrucut saka kudangan. Pendak-pendak ngrembak mejahi para Pandhawa namung dipun rembak kados pundi caranipun Pandhawa menika pejah nanging Paduka mboten purun makarya kanthi jiwa kasatriyan. Menawi Paduka Yayi Prabu menika jireng getih wedi mati monggo ta kula aturi dawuh dhateng neraka ing ngawangga. Kula aturi dawuh dhateng neraka ing ngawangga kula sagah nyangking mestakanipun para Pandhawa nadyan pilaningan wekdal setunggal dinten. Menawi karna menika mboten saged magas janganipun Pandhawa gangsal cacahipun. Alung kula mboten madeg Senopati tuwin alung kula menika dipun copot kelenggan kula menika dados Senopati negari Ngastina. Namung emanipun. Nggih. Panjenengan menika Nalindra kalukeng rajagan ngantos kebrebeken dhateng kumandhangipun Prabu Duryudana. Nalindra Sugebandha, Sugebandhu, Sugebandha tegese Sugebrana Picis. Sugebandhu panjenengan menika Nalindra ingkang ngabebala raja. Kanthah para Narpati Senopati Nalindra ingkang sedaya sumuyut dhateng pangripun Yai Prabu Duryudana ewadene jebul pinanggipun Maduka menika satunggiling Nalindra ingkang miris satemah maras sabab bakal nyumurupi muntrating marus. Kula lingsem. Jebul pinanggipun selaminipun menika karena menika sowan utawi karena menika ngeyop dhateng satunggiling Nalindra ingkang jiring getih wedi mati. Menawi panjenengan menika nyatanipun boten tentrem, boten ayem, boten jenak, tuwin boten kepenak, menawi Pandhawa menika tasih gesang wonten ing alam padhang. Menawi panjenengan menika ajiwa satriya. Temtunipun boten sisah nglempakaken para sepuh dipun jangkah piyambak para Pandhawa, sepuh boten para Pandhawa. Menawi panjenengan menika jireh, menawi panjenengan janipun boten mantun kan para Pandhawa. Kula aturi dawuh dhateng neraka nyawangga. Supados kula magas janganipun para Pandhawa menika kula sagah ning aja nggunakake cara sing licik. Panjenengan menika piyai kakung lho, Yai. Panjenengan menika piyai kakung. Lah kok kaya wong wadon pepinjungan menika dados pundi? Sedaya atur sampeyan wis kula tampa. Napa sing mangkandhake niku ming waton ucap ning tanpa nganggo pitung. Liripun kados pundi Pandhawa menika tigdaya? Kula akoni nadyan Kurawa menika 100 gedhabiah ning yen ditanding karo Pandhawa 5 cacahe ora ana sing monggo mulya. Kula niku isih genep nalar kula, kula menika iso genep panca indriya kula. Kula iso metung, kula iso gelar, kula iso gulung. Yen kula dhewe sing jangkah para Pandhawa tanpa Duryudana bali teng negara Ngastina dadi bathang. Jebul pinanggipun sampeyan ling ngendika kaya ngono niku janjane kula ngerti lereke. Sapa to Narpati Basukarna menika tunggal wadah kalian para Pandhawa. Sampeyan ngojok-ojoki karo Duryudana supaya kula dhewe sing mangkat mateni para Pandhawa. Pamrih sampeyan kula ngerti. Pamrih sampeyan kula wis iso gagapi supaya Duryudana ndang mutar. Nek Duryudana mutar, sampeyan syukuran sak negara ngawangga. Nggih napa mboten? Hmm.
susu alu kimbol, sumarante, sumarante. Kula nuwun sewu nggih, kula aturi nyiram mawi tirtaning kesabaran. Sampun ngantos panjenengan ajeng gugu dateng mengendhalipun anak Prabu Karna ing Awangga. Ngantos panjenengan supe Purwodasena bilih panjenengan minggu nedhengipun Siniwaka dateng sangganing para kawula, para nayaka sak negari Ngastina. Kula aturi sabar nggih, sabar. Nalendra lenggah Siniwaka menika kedah kebak ing kesabaran, kedah kathah pangapuranipun dateng sinten nggih mawon. Nggih. Nyuwun pamunten Bawana. Mboten dados menapa, mboten dados menapa. Sengkel ati kula. Iso ngucap ning ora iso nglakoni. Nek pancen Kakang Prabu Karna menika rumangsa dadi senopati Negara Ngastina, ora sah tak kongkon jumangkah ndang nigas jangganing Pandhawa 5 cacahe diaturke teng arep kula. Niku tegese wong sing tetep karo kewajibane. Ning nyartane wing nyerweteh guneme kaya beden sewu nebo pategalan. Drewili ucape kaya golojogan. Anggepe kaya bener-bener dhewe. Leres nggih, leres nuwun sewu. Nuwun panjenengan kedah tanggap kalian pematekanipun anak Prabu Karna ing Awangga. Jer nyatanipun piyambakipun menika gampil mesgul penggalihipun. Iye, Bawa Duna. Samangke sareng kula pitang-pitang jebul namung wonten piyantun kalih ingkang sanyatanipun lahir batin kalian pun Duryudana setunggal paman Harya Sengkuni angka kalih Bapa Durna. Mila mincang malih menawi kula badhe ngrembak pejahipun para Pandhawa kula mboten badhe ngaturi Kakang Prabu Karna ing Awangga. Menika langkung prayogi, menika langkung prayogi cekap ing abdipun Begawan Durna kalian pun Adipati Harya Sengkuni menika sampun merantasi karya mangsuli rembak ing ajeng. Perkara sing wis bali ning negarane ya wis ben ora usah digagas. Saniki kula ajeng rembuk napa pun kula aturaken. Leres pangandika paduka anak Prabu kula suwun. Paman Harya Sengkuni lan Bapa Durna saged ngaturaken pripun caranipun supados kula enggal nyumurupi Pandhawa menika ngatang-atang dadi batang Pandhawa sirna margolayu. Nyawa-nyawa jimat kula nggir. Menawi paduka ndangu babakan perkawis menika, kula nuwun sewu, kula nggadahi atur perkawis leres lan boten, kula sumanggahaken dhateng anak Prabu Ngastina. Paman darbi atur menapa? Pandhawa menika kekiyatanipun namung wonten satriya kalih. Kalih inggih menika pun Werkudara kalian Janaka. Menawi anak Prabu Puntadewa kalian pun kula sedewa menika gampil nanging tumrap kula saka gurunipun Pandhawa menika namung piantun kalih inggih menika pun Werkudara kalian Janaka. Menawi paduka anak Prabu saged damel srana pejahipun Werkudara lan Janaka menika gampil mejahi para Pandhawa bebasanipun angel wijatma ing kranti suwe banyu sinaring. Ngoten paman. Inggih nggih. Terus carane pripun? Lah menika ingkang dereng saged kula aturaken. Menawi perkawis pejahipun para Pandhawa menika kula dereng saged matur nanging kula nggadahi go pertikel. Werkudara menika dipun pejahi, Janaka menika dipun pejahi kantun tiga anak Prabu Puntadewa kalian nekula sedewa menika gampil anggenipun mejahi. Nggih. Pun wisa kula tampa. Leres. Kula niki nyuwun mriksa. Nyuwun mriksa menapa? Carane mateni piye? Niku sing dereng ketemu. Lajeng Depate dolope pirang-pirang lho Depate. Mbah wong ngendi iki ora rombongan barang dolopi. Lajeng caranipun paman kados pundi? Nuwun sewu, ingkang ngertos dhateng pengapesanipun para Pandhawa menika inggih menika pun Kakang Durna. Lho. Nuwun sewu Depate kok mang lemparke teng kula. Panjenengan pirsa piyambak to, panjenengan menika gurunipun Pandhawa. Kula kinten lan kula percaya nek sampeyan isa gawe srana patining Werkudara lan Janaka. Monggo kula aturi ingkang nimbali ingkang kawogan kemawon nggih anak Prabu Bawana. Wonten dawuh nggih.
kados undi sraraipun supados Werkudara kaliyan Janaka samangke saged pejah caranipun kados undi. Oh, menawi babakan menika kok mboten wau-wau panjenengan dangu kaliyan Kang Bapa ing Sukalima. Menawi kala sonten wau panjenengan sampun paring dawuh piye carane matine Werkudara kaliyan Janaka. Kula kinten pasewakan menika mboten dangunipun kados ngaten menika. Nggih. Matur sembah nuwun. Sami-sami, sami-sami. Caranipun kados pundi? Menawi caranipun mejahi Werkudara kaliyan Janaka menika nuwun sewu, kula tate kok dereng kepanggih nggih, Nger. Sampeyan ki piye to? Ki mok ngarep mau ki kaya iso ana pangarep-arep kok bareng tundone kok ora ketemu, Dek Pate. Pripun Kakang Dulna? Nuwun sewu lho Dek Pate. Nadan panjenengan iso ngandhakake nek to kringkyaning para Pandhawa ki ening Werkudara karo Janaka. Ning nuwun sewu. Nggih wonten mriku niku lek digoleki angele mateni Werkudara karo Janaka. Jernyatane satriya loro niku pancen Debyasura sekti kalintang jayaning perang, bebasan tinatah mendhat jero menter, tinumbak bengkong sinuduk putung. Werkudara niku sapa sing iso ngasorake karo saning Werkudara? Mboten wonten. Nggih. Nanjan Kurawa satus cacahe bebasanipun ngepung wakol binaya mangap. Werkudara mboten ajeng iso dikalahke. Kurawa satus kon maju bareng. Kula iso ngarani nek Kurawa mesti bakal tumpes kelor tanpa sisa. Mergo kekuwataning Pandhawa. Aja kok Werkudara, Janaka sing lemak-lemek midak telek ora penteng. Nek basa Jawane niku midak kapuk ora penteng. Padha-padha empuke. Oh nggih. Meng sing siji ora mampu, sing siji mampu. Midak telek ora penting. Ning nuwun sewu Janaka niku ya digdaya sekti kalintang jayaning perang. Ngaten. Kurawa satus kok ngrebur Janaka. Janaka mentang jemparing siji, mumbul ana ing antariksa, wekasan jemparing dadi akeh banget kaya udan jemparing. Sampeyan ajeng delik teng pundi? Mati kabeh para satra Kurawa. Niku lho sing kudu digoleki srana sranane supaya Werkudara lan Janaka niku iso mati, ngaten. Niku carane pripun? Arepa digdaya kaya ngapa sing jeneng satriya niku nggadahi keringkian, nggadahi pengapesan. Manggoleki pengapesanipun Werkudara kalih Janaka. Oh, nek wong loro niku ketoke mboten nonton pengapesane Dek Pate. Mergo lahir batin limpat teng kawruh. Ya limpat, batine ya limpat. Paningaling Janaka lan Werkudara menika mboten kok nganggo peningal lair tok, ning nganggo peningal batin. Piyambakipun niku iso ngerti. Sing teka ki sapa? Sing jak jagongan ki sapa? Lahir batine kepiye karo Werkudara karo Janaka? Werkudara Janaka menika wis ngerti. Dadi umpama sing dijak jagongan kuwi ora lahir batin karo Janaka. Napa sing diduweni Janaka ya ora bakal diblake karo wong sing dijagongi karo Janaka niku wau. Nggih. Selagine kula gurune Janaka wae, kula meniku nganti bingung golek pengapesaning si Janaka. Dijak perang cara napa kemawon saged perang Candrasa iso, perang Madras iso. Janaka niku limpat. Dijak perang jemparing, sapa sing iso ngungkuli jemparinging Begawan Durna, duk nalika kula isih enom. Jenenge jeneng kula Kumbayana. Nggih, nggih. Mang catet. Nggih, nggih. Dek kula enom biyen jenenge Bambang Kumbayana. Ampun dereng Bambang Gentolek. Nggih. Bambang Kumbayana. Nggih, nggih. Niku sapa sing iso ngalake Begawan Durna nggone manah? Ya ming Janaka. Sampeyan kelingan to? Zaman pendataran siswa Sukalima. Janaka kula ken manah manuk mongko manuke manuk cilik. Enten pucuke wit cemara sing dhuwure ora karo-karuan. Janaka yen bisa panan mripate manuk kuwi. Janaka manah manuk niku mripate cepling. Mongko manuke ora obah. Apa orang lelek? Niku Janaka, selagine kula gurune mawon kena ndase manuk nganti kiwir-kiwir. Nggih. Nggih, niku Janaka. Sapa sing iso ngguli olah jemparing Janaka? Mboten wonten, mboten wonten. Kula ngeculke jemparing, Janaka ngeculke jemparing. Kenging pas tengahing jemparing, jemparing kula sigar dadi loro. Niku nek mboten Janaka mboten iso. Werkudara niku olah godha.
Wah, nadan gatane Werkudara niku gedene ora jamak. Inggih menika gata Lukitasari gata Landita muka. Nek wis dicekel Werkudara arepa gedhe, weh. Kurawa santos maju glundungi gata Landita muka Lukitasari mesti bakal sirna margolayu. Nuhun sewu, niku rak bab sing lahir. Nggih, nek sing batin mesti kemawon sampeyan iso ngerteni. Dek mate, pripun? Sampeyan lali to? Lali nopo? Werkudara niku entuk sastra cetha paripurneng wangsit, sastra jendra pangruwating diyu. Ya tirta pawitra mahning suci ngelmu kasampurnan, ngelmu sangkan paraning dumadi. Jagat menika sapa sing duweni? Siji tok. Mung si Werkudara tok. Werkudara niku tau ketemu karo dewane, tau ketemu karo gustine. Nggih menika Sang Ruci Bathara, ya Sang Dewa Ruci sing citrane padha karo si Werkudara. Mula sinebut jagat gede lan jagat cilik menika mboten wonten bentenipun. Teng riku mboten wonten satriya ingkang saged ngungkuli dhateng pun Werkudara. Sastra cetha paripurneng wangsit niku gawate keliwat-liwat. Sastra jendra pangruwating diyu niku gawate keliwat-liwat. Kacarios tuk nalika semanten wonten satunggiling brahmana ingkang namipun Begawan Wisrawa mejahaken ngelmu sastra jendra hayuningrat dhateng pun Dewi Sukesi. Nggih. Nalika semanten wonten satriya ingkang namung midhangetaken mongko ora entuk lilahe Begawan Wisrawa. Satriya wau dadi buta raine. Niku merga walate sastra jendra hayuningrat pangruwating diyu. Ngoten nggih Kakang. Nggih. Mula Werkudara niku batine ya sentosa. Janaka, Janaka batine ya luwih ampuh. Janaka tautate dadi Begawan Ciptaning, ya cipta wening ing Guwa Witaraga peparap Begawan Mintaraga. Lho niki ampun kleru. Nggih. Guwa Witaraga peparap Begawan Mintaraga, ya Begawan Ciptaning. Kayangan geger merga Janaka tapa duk nalika semanten. Nganti Bathara Indra ingkang semenika semanten sesinglon Resi Upadya bebeda Janaka. Janaka niku kringkane nek wong wedok. Ning Janaka nalika tapa niku jan luar biasa niku. Nggih. Digodhowi pitu. Monggo widodari panjenengan ngerti dhewe. Dhewe to widodari niku kaya ngapa? Ayune ngungkuli satuse ayune wong alam donya. Widodari pitu mudhun ning ngarepe Begawan Ciptaning. Ana sing gletak ning pangkone. Ana sing ngrangkul saka mburi. Ana sing disesek-seseke ngono. Pokoke supaya Janaka niku jugar gone tapa. Ana sing ngarasi karo pipine Janaka lan sak pitulute. Ning Janaka tugur gone tapa, ora kenggo, ora kegodha dening Widodari pitu niku wau. Malah Widodari pitu mau doke danan karo Janaka, mula do patutan kabeh. Ngoten nggih Kakang. Nggih. Nek dipikir sakniki no, wong loro niku dibandingke kalih Kurawa mawon. Sinten Kurawa sing tau tate dadi pendhita kula tak takon. Anten napa? Dursasana tau tapa napa? Dereng tau. Kartamarma tau tapa nggoreke kayangan dereng tau. Dokonados neng kali pitung dina pitung bengi wek gawa banyu anget aja. Nyiduk dikeke ember ae iso wae. Kaya ngono kok kon lakoni. Dokon poso ora mangan pitung dina pitung bengi wek nang omah do poso. Dodolan do mampir angkringan. Niku Kurawa napa kelakon kaya ngene niku duwe kasekten sing luwe kula tak takon. Sampeyan kok ngerti. Napa guru niku ora entuk niti priksa mbah mursi ing para siswa. Kula titi priksa. Ketoke kaya do yes sendika sendika. Kurawa iki tak wene Yaji Jaya Kawijayan. Iki tinatah mendhat jero menter. Serenane kowe kudu nglakoni poso 40 dina 40 bengi. Ora mangan, ora ngombe, ora turu. Ana ing jroning senteng kasatrianmu dhewe-dhewe. Oh, sing kuat ming Durmagati tok. Durma gati kuat. Kuat ning nggawa bojone ning jero sendang. 40 dina 40 bengi. Nggih. Ngoten nggih Kakang. Nggih mula nuwun sewu nggih menawi dipun jangka, menawi dipun jangka percayaipun Werkudara kaliyan pun Janaka menika
mboten ban saged kelampah. Namung nuwun sewung leres ngendikanipun Adipati Haryo Sengkudi menawi dipun taliti kanthi ingkang permati dipun titip priksa ingkang kanthi perkasa. Keringkian mereka sedaya wonten. Inggih. Keringkian mereka sedaya wonten. Aja dong yo to ndak ketara. Keringkian mereka sedaya wonten. Inggih. Dipun titili. Napa kae? Dipun titili kekuataning pendhawa menika sekedhik-sekedhik. Srananipun digawe grantes pikire. Digawe grantes pikire. Nggih. Wong niku nek grantes pikire arep wong sentosa kaya ngapa? Keringkiane mesti bakal ketok. Oh, ngoten. Nggih, keringkiane mesti bakal ketok. Mula werku Dara Janaka menika arep digdaya kliwat ukur tanpa ana duwe keringkian, ning nek digawe atine kuwi grantes, keringkiane mesti bakal ketok. Terus carane gawe grantes werku Dara kali Janaka pripun Kakang? Dicolong katresnane. Katresnane Janaka kali werku Dara niku napa kudu dipejahi sik bojone? Mboten, mboten. Mboten. Janaka niku mboten pati tresna karo Sembadra. Oh. Karesti kandhi ya mboten tresna. Ketarane, ketarane Janaka niku tau mudi-mudi mesti rabi. Oh. Dadi mboten bage Janaka niku tresna kalih para Sembadra kalih para Sri Kandhi. Napa werku Dara ya kudu dipateni garwane werku Dara telu cacahe. Inggih menika naga gini arimbi urang ayu. Ampun, ampun. Menika werku Dara ya ora pake tresna karo bojo-bojone lan nyatane ora tau diparani. Nggih. Ngoten nggih. Nggih. Lah terus katresnane Pandhawa niku kali sinten? Katresnane Pandhawa niku mung kali karo Kakang Karya kok. Alon-alon, alon-alon. Ajeng watuke, Dik Pati. Nggih. Nggih watuk sik. Nggih, nggih. Katresnane Pandhawa niku kali sinten? Katresnane Pandhawa niku kali Ponokawan. Oh, Ponokawan. Ponokawan iki menika Semar, Gareng, Petruk lan Semar. Bagong. Bagong. Nggih. Nek ngonten kedah dipun singkirke Ponokawan. Nek Janaka kolangan Ponokawan menika piyambakipun mesti grantes. Panjenengan tau tate kemutan. Duk jaman lakon Semar loro. Nggih. Wonten ing crita Wahyu Kamulyan. Nggih. Semar nalika semanten nandhang lara, Janaka le nangisi pitung dina pitung bengi, ora gelem bali teng Madukara. Ngrungkepi kaliyan Semar Badranaya, merga Semar nalika semanten lara. Ateges kartresnane Janaka niku mek karo Semar Badranaya. Oh, ngoten. Ning mateni Semar ya angel, angel meneh. Nggih. Dan rumangsa kula kok mboten ketemu-ketemu to, Pati. Ning ngeten mawon. Semar angel dipanteni kudu dititili. Well. Dititili malih. Titili ping pindho. Nggih. Carane Semar ya digawe grantres pikire. Semar digawe grantres carane. Carane sing dipateni aja Semar. Ning anak-anake Semar. Gareng, Petruk, Bagong pateni. Nek Gareng, Petruk, Bagong pateni, Semar ora duwe kanca teng jagat. Grantres pikire. Semar grantres, Semar lara. Semar lara Janaka grantres. Semar mati Janaka lara. Nggih. Janaka lara werku Dara grantes. Janaka mati werku Dara lara. Lho, ra urut ta Dik Pati? Oh, nggih. Isa cek ngoten nak. Nggih. Niku srana sing kudu dilakoni, ngoten. Mengko nek werku Dara wis kelakon lara, Puntadewa grantes, werku Dara mati Puntadewa lara. Puntadewa lara, Nekrasdewa grantes. Nekrasdewa lara. Terus Nekros Dewa mati sing grantes pun wonten-wonten. Pun tek lima niku ning rak wis kelakon mateni para Pandhawa. Lho, nek tumrap kula ngaten menika, Ger. Setuju menapa boten, Ger? Panjenengan midhangaken atripun Begawan Drona menika matok gathok menapa boten? Menawi matok, mangke kula mbate srot badasrana, Ger. Oh. Pangraos kula kados matok tuwin gathok. Syukur, syukur nang ngaten. Tegesipun menika sampun dipun bundel iki mawon rembak menika. Kedah mejahi Ponokawan langkung rumiyin menangke menawi Ponokawan pejah tetiganipun menapa salah setunggal. Tartentu Semar mangke lajeng grantes pikiripun menawi Semar grantes tumuli Semar menika pejah. Menawi Semar pejah Janaka badhe grantes.
menawi Janaka mangke grantes tartemtu badhe nandang gerah, menawi dasamu nandang gerah tartemtu badhe pecah. Janaka pecah, Werkudara pecah. Punta Dewa kaliyan Kros Dewa kantun angel mijet wae ngranti. Iki Bapak Tuna. Pandhawa pecah, Panakawan pecah, panjenengan dados Nalendra Hanjayeng Bawana mboten wonten ing badhe angucik ke Prabon Paduka anak Prabu Ngastina. Srananipun kados pundi sepados sak mangke. Sebab saged mejahi para Panakawan. Ngaten nggih, ngibataripun ngibaratipun. Ngibataripun ngibaratipun ngibaratipun nabok nyilih tangan utawi kecekel liwake ning aja nganti budheg banyune. Ora piye. Nggih. Srananipun kados pundi? Nabok nyilih tangan menika damel sakit piyai sanes ning nganggo srana wong liya. Mangga riyin terus sarananipun. Kula nyuwun wekdal sekedhap badhe nindakaken menapa. Kula badhe matek aji pameling. Weh ladal. Ya, wis kae coba aku tak weruh nggonmu matek aji pameling kaya ngapa. Kula semanggaken Bapak Duna anggenipun badhe matek aji pameling ngrawuhaken dhateng sinten. Kula badhe ndhawuhi utawa badhe nimbali sawanipun murid kula ingkang kula tresnani nggih menawi Werkudara. Menawi Werkudara sampun sowan. Menawi Werkudara sampun sowan mangke badhe kula padosaken srana supados piyambakipun menika mangke mentala mejahi Panakawan. Ngaten nggih. Jagadewa Bathara. Nggih, pancen Jagadewa Bathara. Nah ingatan titis ngendikanipun Bapak Duna. Oh nggih, nggih. Kula semanggaken pun gek anu ngatek aji pameling. Kula nyuwun wekdal sedang nggih, Pak. Nggih, nggih, kula semanggah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa saiki arep cecer apa cecer apa? Kucap kacariton oleh kusumanten Begawan Duna. Asih mati sinasih. Sigro matek aji pameling. Eling-eling pandhita limpat ing kawruh, pandhita ingkang wis buntas kawruhe. Nimbali ingkang putra niki Sang Werkudara. Sang Werkudara. Jelek tanpa sangkan palana karya kagiat kang samya mulat. Boten aneh milanipun anginipun kados mekaten. Menika Prabawa Raden Werkudara rawuh nggir. Nggih. Paman Loto Jenar Bapak Duna Werkudara sampun prapta wonten negari Ngastina. Ah, gandak blakuduk swalu kimbel semaranti semaranti alhamdulillah. Werkudara wis prapta ning negara Ngastina. Yo Durna bapakku. Aku nampa haji pameling saka Durna. Ditimbali ning negara Ngastina. Pancen hoo, pancen bener. Pandurarejo saprapta Dimas tansah pinayunganing kawidadan nering sambi kala. Duryudana kakangku aku ngaturke sembah. Yo yai tak tampa. Pangestunipun kakang Tampanana ndak gegem dadiake jimat. Raden katuran karaharjan rawuhipun. Sempuni bapakku slamet aku ngaturke basaku katuro. Kula tampi nggir dawa sami-sami dipun sekencaken lenggahipun. Yo sempuni bapakku. Werkudara kowe slamet nggir Cah Bagus. Durna bapakku. Slamet tekaku aku ngaturke bektiku katuro. Oh tak tampa, tak tampa. Werkudara pengestune bapak Tampanana ya nggir ya nang ya li. Yo Durna bapakku tak tampa. Pengestu aku ngaturke bekti kowe paring pengestu. Prayogakno nggonmu ngadep. Iya, wis ora kurang prayoga. Sira siadi tinimbalan dening Bapa Penemban Durna ana ing negara Ngastina. Kula kang sangka kuwi. Aku njaluki dipalila bakal matur ngersane Durna bapakku. Sira siadi ndak paringi purba wasesa. Durna bapakku. Werkudara piye? Werkudara? Piye?
angin mungkin ndekno sikik ta Prabu Dara. Iki ganjel ing isor bareng wis majegluk. Pun mboten saged kuwatir Kakang Duno. Mboten kuwatir pripun nek pilek? Ha nggih. Sik gunungane do ambruk Prabu Dara. Kenake sikik. Oh, ya ora ngerti babar pisan lah kok dadi kahanane kaya ngene iki. Kato marmo ki rasa nguripe kipas angin. Nggih. Mestaken dhewe ademe kaya ngene kok isih. Gowo kipas angin barang. Durna bapakku. Piye Prabu Dara? Kowe nimbali harwaku. Heeh, pancen bapakmu nimbali karo kowe. Kowe katine apa dene kowe? Nimbali karo Werkudara. Dingaren dene kowe paring pangandikan lumantar Haji Pameling. Yen to aku mbok dawuhi sowan negara Ngastina. Oh, kendhek mlaku susu alu gembol sumarante, sumarante. Ngene iki mau Werkudara. Kowe tak jarwani yo, Ger. Iki mau jroning Pasewangan Agung. Sejatine dudu anak Prabu Duryudana ingkang anake Pasewakan Agung nanging bapakmu Sukalima. Durna bapakku. Merga aku entuk wangsit Werkudara supaya nggonmu entuk sastra cetha paripurning wangsit. Sastra jendra pangruwating diyu mau bisa komplit sarta iso tak gunake luwih saka dayaning sastra jendra Hayuningrat. Ya kuwi ngelmu kasampurnan lan ngelmu sangkan paraning dumadi. Yo. Iki aku pinaringan ngelmu dening para dewa lan didhawuhi supaya maringake kowe. Kinarya jangkep sarta panutuping ngelmu sastra jendra pangruwating diyu ingkang wis maringake marang kowe nggonmu entuk saka Sang Ruci Bathara. Jenenge apa? Ya kuwi ngaran ngelmu sastra mulya. Memayu Hayuning Bawana. Ngelmu sastra mulya memayu Hayuning Bawana kuwi kinarya jangkeping sastra cetha paripurning wangsit ya sastra jendra pangruwating diyu. Yen kowe iso nggayuh ngelmu wujudipun ngelmu sastra mulya memayu Hayuning Bawana mau ateges nggonmu entuk ngelmu kasampurnan lan ngelmu sangkan paraning dumadi mau saya komplit dawing jawata. Ngibarate nadyan kowe kuwi satriya nanging uripmu tanpa beda kaya dene dewa. Manyabda bakal dadi apa sing tok karepake bisa kasembadan. Lan kowe wis diwenangake aglar sewijining brahmana. Lho apa ora elok? Selagining bapakmu Begawan Durna wae kepengin ngukup mudune ngelmu sastra mulya memayu ayuning bawana mbabar kamulyaning jati. Yo. Neng jebul ana sarate, Werkudara, ana sarate. Sarate apa? Mula gage kowe paringa dawuh. Durna bapakku kelingan, nadyan aku kudu ndolek ngelmu. Ya kuwi sangkan paraning dumadi, tak rewangi jegur segoro wayaku nglakoni. Apa meneh syarat sing entheng-entheng aku mesti ora bakal wegah, mesti uga bakal saguh nglakoni. Kowe saguh Werkudara? Yo, aku saguh. Nek kowe saguh, nuwun sewu, Ger. Anu kula badhe majeng sawetawis semadha cetha panempripun anak kula pun Werkudara. Lho semanggaken bawa Durna. Durna ina panalingane lumajaring ratri. Linenggak jangganira kapisanan. Aneng perang Bratayuda. Ing oh sarate apa yen pancen panutuping ngelmu kasampurnan lan panutuping ngelmu sangkan paraning dewadi aku kudu gayuh sastra mulya memayu hayuning bawana babar kamulyaning jati. Sarate apa Durna bapakku gage paringa dawuh. Ora genep rasane yen urung iso nggayuh sastra mulya memayu hayuning bawana. Ah, yen kowe krasa kaya mengkono,
tegese kowe wis darbe niat bakal ngayuh ya kuwi sastra mulya pemayu ayuning bawana babar kamulyaning jati. Yo. Yen pancen kowe niat tenan, yen pancen kowe wis nekat tenan bakal ngayuh. Apa kira-kira kowe sago ngaturake sasranane? Aku sago. Aja maneh mbok kon mlaku sing adoh munggah gunung tak sagui njegur segoro tak sagui. Upama syaraté dudu kuwi kaya sago. Yo sago. Upama syaraté kudu nglilakaké katresnanmu kowe sago. Tunggal Prakudara, katresnan kuwi kadang kala pacoban ingkang abot dhewe. Nanging sapa ingkang ikhlas karo katresnan kanugrahan bakal cinandak kanugrahan bakal iso digayuh. Contone duk nalika anakku Gatot arep ditadekke jago ning kayangan. Arimbi nalika semono ngundeli mergo tresnane karo anak barep kakangku paring dawuh yen to tresno ingkang dadi jalaran Gatotkaca ora entuk dadi jago ning kayangan mau bakal nutup kanugrahan sing ditampa dening Gatot. Mula nalika Arimbi negake marang katresnan ikhlas anake didadekke jagoning dewa ning kayangan, Gatotkaca saiki dadi bocah pepethinganing para satriya, dadi bocah sing pancen iso mikul dur mendem jero karo wong tuwa. Mula tumrap Prakudara bab sing abot dhewe ning jagat kuwi ming perkara katresnan. Nanging yen to iso nglilakake katresnan, wah, pacoban sing abot dhewe kuwi ning tresna yen wong ora kabondo marang katresnan. Kanugrahane mesti bakal tumiba marang wong sing ikhlasake marang katresnan mau. Bagus, bagus. Wah, pancen muridku tenan kowe Prakudara. Saya gede, saya pinter kowe, saya tua, saya ngerti marang ngelmu-ngelmu ning urip ana ing alam padang ya mergo saka bapakmu iki. Yo. Mula kang saka kuwi yen pancen kowe ikhlas marang katresnan ora perkara kowe kudu megatake katresnanmu karo bojo apa dene anakmu ora. Neng kowe kudu megatake katresnan ya kuwi kelawan abdimu. Abdiku sapa? Abdimu Panakawan. Mergo ana ing kene sabdaning dewa kowe bakal entuk sastra mulya apa mau jenenge dipake sastra mulya memayu hayu. Memayu hayu ning bawana babar kamulyaning jati. Kowe kudu ngiklasake salah sawijining Panakawanmu. Yen ora gareng ya Petruk, ora Petruk ya Bagong Prakudara. Petruk arep dikapake dirabekke dipateni Cak Bagus dipateni iki sabdaning dewa ing lumantar bapakmu Begawan Durna ing Sukalima kudu ana salah sawijining Panakawan ingkang tekaning mati kuwi dadi srana tumurune ngelmu sastra mulya memayu ayuning bawana babar kamulyaning jati. Wah, piye ayo kowe mau iso ngandhakake jlentrehake bab tresna wong sing kabanta marang katresnan kuwi biasane sok didoi marang kanugrahan saiki piye gedening tresnamu marang Panakawanmu jebol tinemune gondeli karo rasamu Prakudara. Ora. Ora bakal gondeli karo rasaku. Mung saiki aku tak takon karo kowe. Takono. Apa ya kudu Panakawan telu mau sing kudu tak pateni? Iki kabeh dawuhing dewa manut lenging ciptamu. Manut lenging rasamu. Nek rasamu kepengin mateni gareng ya gareng matenono. Nek rasamu kepengin mateni Petruk-petruk matenono. Nek kepengin ras mateni Bagong, Bagong patenono. Mong ora dikeparengake kabeh telu kudu mboko siji. Kudu mboko siji. Sapa sik sing bakal dadi banten sarana
tumur ning ilmu sastra mulya pangarep-areping bawana. Nyebut wae kleru. Babaran mijil kakung. Babar kamulyaning jati. Wis gage. Nek kowe sago mangkat to, nek ora sago ya wis ilmu mengo ben mapan ning Sukalima. Kawenake wong-wong sing sago mateni kono kawan. Upama sing sago mateni panakawan kuwi Janaka, ya Janaka sing bakal entuk ngelmu sastra. Mulya memayu ayuning bawana babar kamulyaning jati. Ning yen kowe ingkang sago, ya kowe ingkang bakal entuk wayu. Jalu pamit. Patuk anak Prabu Ngestina. Oh, Durna. Mboten kandikan nyono-nyono menika ngirimu sebat nabuk nyilih tangan. Kecekel iwake ning ora butek banyune. Mekaten menika. Teges upami sira sawijining panakawan mangke pecah. Duka Gareng, duka Petruk, duka Bagong. Tartamtu panjenengan mboten badhe dipun tuduh dening para Pandhawa ingkang dipun dakwa inggih pun Mrekudara. Ki matur sembah nuwun. Jan pinter tenan. Ora nyono babar pisan. Iso gawe srana kaya ngono. Nuwun sewu, kula tak takon Kakang Durna. Pripun Dik Pati? Sampeyan napa ya entuk wangsit tenan sing jeneng Sastra Mulya sing mangkandhake mau memayu hayuning bawana babar kamulyaning jati. Niku ya mung ukara kula tok kok. Mboten nonton. Sastra Mulya memayu ayuning bawana babar kamulyaning jati. Menika kata-kata nek pun bubar esuk-esukan. Oh, sing sok diucapke Semar. Kok sampeyan iso krungu? Lah wong kula teng jero kota ya mesti krungu wong cedhak banget kok. Oh, nggih. Ning Werkudara mboten paham. Werkudara niku wong mendem karo ngelmu. Mula sareng kula matur sastra Mulya ayuning bawana babar kamulyaning jati tak dendeng deng tak dendeng deng tak dendeng duh alah ngoten nika iyalah Gusti paringana ngapura wong kok ya pinter gawe ukara lho sing baku rak antaraning si salah siji panakawan mati mengki nek mati Semar grantes. Semar mati Pandhawa ora duwe kekuatan. Angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring. Nggih. Ning apa kira-kira Werkudara kelakon mateni salah sawijining panakawan. Mesthine kelakon. Merga panakawan iku dhewe wedi karo Werkudara. Umum Werkudara menika mateni Gareng. Gareng menika bobote sepira? Candhak Werkudara banteng mesti mutar. Nggih. Umum Werkudara menika mateni Petruk. Petruk menika kekuatane sepira? Candhak dijak karo Werkudara mesti mati. Nggih. Bagong ya ora nduwe kekuatan apa-apa. Nggih.
Kakang ya mesti tekan ning pati. Syukur bagi wer kudu iso mateni telu cacahe. Upama ming siji ora dadi ngapa. Sing loro dituku. Oh nggih. Mboten sak kuwatir. Mboten sak kuwatir. Oh duno. Wonten dawuh. Kula ngaturaken panuwun ing tanpa pepindhan. Sami-sami, Ger. Wanda. Wanda sapa? Kula menika kok isih kelingan Joko Mantra Aji Pameling. Oh. Dadi kula mboten bisa ilang saka ati kula Dewati. Nggih, nggih. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Sami-sami, Ger, sami-sami. Bawa duno. Wonten dawa. Menika wonten sekedhik. Kangge bapa penemban duno. Aduh, Ger, mbok sampun kados mekaten. Kula menika lahir batin anggenipun, kula menika meres dateng pemanggih kula supados dados sarana pejahipun para Pandhawa menika mboten kok badai niat kepulo niku pengin pikantuk Prabaya Dedana saking Pandhu anak Prabu menika mboten babar pelisan mboten Den. Estu mboten. Mboten menika ikhlas. Ger, sampun kados mekaten, Ger. Estu kula menika mboten ngarep-arep kados mekaten menika. Kula menika mboten ngarep-arep apa kemawon. Iki. Nah ini kau ikhlas gini, matur sembah nuwun tanpa pepindhan, mboten apa-apa. Nek ngono pendeta iki iso tak arani pendeta merak kecancang. Loh kok merak pripun Dewat? Merak kecancang niku nek dipakan dipanei pakan lagi gelem ngegarke wulune. Nek ora dipakani ora ngegarke wulune. Mboten apa-apa. Pun, kula niku anggere dipen napa-napa kula garke. Kula garke kabeh. Nggih, Kakang Trata. Nggih. Mulai ngaten kados sampun paripurna. Lelampahan menika namung ngantun ngajeng-ajeng pecahipun para Pandhawa. Leres, Ger, leres. Kartomarmo wonten timbalan ing ajau. Budhal nu kang padha sibuk jenenge Sang Kudu Pedatun. Kula nuwun para wadal pasilan. Suwe-suwe aku cubrono bengi maka nangri roko sika soya lepto sumandi kalile kunjang se. Madyaning padukuhan karang tumaritis sinten ingkang lenggahi madyaning padukuhan karang tumaritis menika ta warnane atmajaning kula ras semar ing ngangka kalih nama Gyalura Pitruk kantong bolong jeglong jogro ronggong jiwat. Risa juga kula rapi truk nedeng lelenggan. Wontoning bali ngajeng. Wontoning bali wismani kula rapi truk kantong bolong. Lenggah nalika semanten sampun sumadiyo teh kentel dasari gendis batu. Miwah sesklobot ingkang sampun binesut sarwa patut parandening mangke Lurah Petruk datan kepareng mubah datan musik pungun-pungun kadiwonten ingkang dipun penggalih tanggaping gadhe ingkang garwa nenggi Sang Dewi Wrontawati milah ingkang putra Bambang Lengkung Kesuma. Sikora merpeki unggahing Lurah Petruk kantong bolong. Ing Ciptarsa nyuwun priksa baya napa ari gawe apa. Parandene dangu ingkang garwa ngadhep
lenggahing Kelurah Petro parandri datanampi pangandikaning Kelurah Petro kantong golong dadha gurawalaning garis Sang Dewi Wurontowati sigra ngrukmeng daya ngumlini sabdane Kelurah Petro kantong golong kumangulo jeling pangandika Sang Dewi Wurontowati ingkang dereng kababaring lisan Om Kaliwing Pujase Ten kula menika lancang namung sejatosipun kula menika bingung jejere kula menika bojo jare garwa menika rong pribadi ingkang wis dadi sak badan loro-lorone duwe gegayuhaning urip ingkang bareng ana tetembungan yen ngabot padha dipikul yen enteng padha dicangking ning kok mboten sak gedhagan menika to pakne sampeyan kok kaya wong bingung pendak-pendak ming kepengin sak pejagung rembuk kelawan bali wis mawae mesti disingkur pendak tak jejeri mesti terus tindakan sampeyan kijane kena ngopo pakne Nuwun sewu bapa menawi ingkang putra pun lengkung menika nandhang kalepatan menika lepat kula mapan wonten ing pundi menawi kula nandhang dedosan dosa menapa ing badhe kula sandhang dene kula wantun tumindak dosa kalian tiang sepuh kula kalian sudharma kula bapa Pakne mbok ampun ngoten to. Kula aturi paring pangandikan. Aja terus meneng wae ngonten niku. Kula niku ya wis kurang apa leladi karo sampeyan jarene nek esuk senengane teh kentel gulane batu ya wis tak gaweke. Monggo wis dibesutke klobot. Liajar mbesut wis suwe bareng wis iso mbesut kok tanpa disenggol. Jarene senengane jangan lombok. Ya wis tak olahke nganggo krupuk urang.
ya wis tak tukokke. Lawe tempe garit ya wis tak sediani. Kok meso kendel wae. Wong aku ya wis goleki nang dindi kula niku ya wis ngupaya isane entuk ndok asin. Panjenengan menika karmane ndok asin anggere ora ana ndok asin terus ora gelem dahar. Pakne. Ampun kaya ngoten to. Kula mengke nek nganti nesu kagol kogelan ati kula. Kula lunga lusaka karang tumarites. Kula aturi ngendika pakne. Aduh kaget aku. Nganti ora krasa anak bojo wis ngadep. Bekti kula nggih pakne. Heeh, Prantawati. Bekti kula bapa. Heeh, tak tampa ya, Ngkong. Nggih. Bapa kok sajaipun duka menika menapa ingkang putra lepat. Ora, ora. Kowe iki anak-anakku sing siji, anakku sing tak tresnani, anakku sing banget nabet ana ing atiku. Mula kaya ngapa nggone bapak tresna karo kowe mergo kowe kuwi arepa bocah nom. Ning ora melu-melu karo nom-noman kanca-kancamu kae. Kowe ngabekti karo wong tuwa, kowe iso nyuli gaweane wong tuwa, kowe cah nom ora isin campur lendut ning sawah, ora isin kowe nuntun kebo supaya iso ngluku ning sawah lan Tegal. Ya kaya ngono kuwi, Nger. Mergo bapakmu ki wong tani. Nek anake sregep ning sawah, anake sregep ning Tegal kuwi ora sandadak. Kowe ngetokake bebasan paribasan saben dina munjung ingkung gajah karo wong tuwa ning saka tindak tanduk tingkah lakumu kuwi wis njunjung derajating wong tuwa. Inggih. Bapa ngestaken dawuh. Ya sesuk nek duwe dhuwit tak tukoke montor wis bola-bali kuwi nembung to. Ning bapak ki panene ora tau apik. Inggih. Binjang ke mawon boten sadipun penggali menawi Rama utawi bapa kagungan kula dipun tumbasaken nek boten nggih boten napa-napa bapak ngono kuwi lho sing tak arepake ning sone wis tak tukoke montor kenal poti rasah to bolong ya nggih pasan jungklik-jungklik kaya kanca-kancamu kae kae ora ngrasake ngangsur kok nggih Nek wis ngrasake ngangsur ora bakal digo jungklik-jungklik ngono kae anane wong montore dicetheli diganti apa-apane terus nggo nabraki cagakane kae kae mergo ora ngrasake nukokke. So nek wis dewasa wis tuwa genti dijaluk karo anake, genti ngrekoso nuruti karepe anake sok bakale krasa. Nek kowe sesuk duwe anak, anakmu mesti ya ngabekti karo kowe wong pokal gawe mbuh tindak tandukmu ya ora tau gawe lorone bapak. Inggih. Prantawati kula wonten dawuh. Wah, Jan. Aku ki saben dina kaya ora percaya. Ing atase aku ki ming pono kawan kaya ngene kok dadi mantu ratu. Mantuning Sinuwundarawati, kowe ki anake Sinuwundarawati putraning Nalindra. Monggo kowe iki jane nek ngarah wong bagus kuwi iso lho. Ning kok mentrimo karo Petruk. Ning wadene sing jeneng katresnan kuwi ora gagas perkara umur, ora gagas perkara rupa, merga kuwi uruping jiwa ingkang suci. Kasinggihan mekaten. Namung selaminipun kula mapan wonten ning Karang Tumaritis nderekaken pakne menika. Heeh. Menika tangga tepalih kathah ingkang sok dolan mriki nek panjenengan sok lunga nglancari karo kowe rasa digagas Gatot to inggih
Ora usah kok gagas, pancen niate ora apik cah kae. Ah, iki ngene ya Krantawati. Kowe tak jarwani, apa to sababe kok aku meneng bae? Atiku ki giduh. Atiku ki bingung. Mergi menapa? Ming bab sepele nek iki aku ngandhake perkara apa to sebab atiku bingung, mesti ming tok ladaki tegese ming tok ece. Mboten kilogram mboten Pak nek kados menapa? Aku ki ngimpi, kok impenku kegawa tekan saiki. Impenipun menapa? Ngomah kene kaya duwe gawe gedhe. Ngomah kene kaya duwe gawe gedhe, tarup genggeng ngendi-endi papan tangga teparo do teko, do rewang, do masak. Wes kaya ngono kae aku ki bingung. Lho, lah kok omahku kok ana duwe gawe mongko bareng tak sawang ana kursi manten loro. Aku kaget, lho sapa sing arep dadekke manten? Selasa kliwon aku ngimpi kaya ngono. Inggih. Jumat kliwon bajure bajute. Aku ngimpi. Lah kok dumadakan jroning impenku ki sing didandani manten ki Petro bojomu. Mongko ujare wong akeh ngandhake ngimpi dadi manten ki bakal cepak patine. Mongko bareng tak sawang mantene wedok ora ana. Lah iki tegese ora kok cepak patine. Ning Petro ki ana sing arep jongko patine Petro. Saiki jujur wae. Pancen aku curiga karo kowe. Aku cubriya karo kowe. Cubrianipun menapa? Sak liyane karo aku kowe jane sambung tresno karo sapa? Pak Nini ku nak ngendi kok si apik aja sok nglarani ati. Kabedha-dodo kula kapendheta manah kula, kula menika namung tresna kaliyan panjenengan. Yakin? Yakin saestu. Sumpah? Inggih sumpah kilurah. Ora ana wong liya tenan. Mboten wonten. Sing jeneng Krantawati iki kowe. Sing tak timbali kowe, kowe wangsulan sing apik karo aku. Kula sampun wangsulan lahir batos. Kula mboten badhe tumindak aneh-aneh. Lah nek ngono pancen ana wong liya sing arep jangkah karo patine Petro. Nek kowe ora duwe wong sing tresno karo kowe terus ngarah karo patine Petro iki aku terus lekarkan golek iku carane piye? Kula piyambak ugi mboten mangertos caranipun kados pundi. Piye kok? Kula mboten tumut-tumut perkawis menika Kanjeng Rama. Kula menika lare sak menika. Tegesipun kula menika mboten kok mboten pitados kalian impen. Namung kemawon kesangeten Kanjeng Rama menawi gagas perkawis pasumbenan. Ora perkara kebangetan gagas perkara impen. Ning aku ki ngrasake impen kadang kala ana kasunyatane mergo impen kuwi ana sing dipetung. Puspa tajem kadoro dasih kuwi impen sing bakal nemai mekaten. Monggo impen kuwi tibane tiba puspa tajem utawa kadoro dasih. Lah iki terus carane lek kowe arep goleki sapa sing arep mentolo mateni karo Petro kuwi carane piye? Kula nderekke mawon. Kersanipun kados pundi? Krantawati piye? Menawi njenengan gego dateng atur kula. Oh, karo armu menawi panjenengan kepareng gego dateng atur kula sak menika dipun pancing kemawon. Awalesane tegesipun mboten kok mancing wonten ing toya menika mboten supados tiyangeng badhe mejahi panjenengan menika rawuh wonten ing wisma menika kilurah Petro kula aturi etok-etok sedo.
Maksudnya? Penjenengan etok-etok sido dadaan lajeng mangke kula kruku pijare. Terus kula tak bengok-bengok nangis mangke nek tombo teparo do teko. Ketok lho sing seneng kali sampean mati kali sing boten seneng menika ketok. Sing ora seneng ya tegese lahir batin tresna kalian sampean. Ning nek sing seneng sampean tekan ning pati ya niku wong sing arep tumindak ora apik karo sampean. Ing Petro kang malakalku antong bolong isine kosong oh yambe yambu yambu nawa songgo oh ape idemu ape nek ngono kong golekno apa jarik sing ora patiyo apik nggih aku tak nglikar ning amben kene kruku pono mengko gek ibumu kon bengok-bengok nangis kowe ya nangis men tangga teparo do teko ya tangga teparo sing melu nangis mergo kelangan Petro tegese kuwi tresno karo Petro nek tangga teparo sing padha ora nangis sajake mesem guyu mergo Petro tekaning pati genah kuwi wong-wong sing arep gawe patine Petro. Nah, ingatan kula namung derek ning kowe ora ecok-ecok lembu ecok-ecok aja nganti ketara lho urun rati. Inggih. Yen meru lengkung ya nangis kanca-kancamu dundangi kabeh nek bapakmu mati. Mangke menawi mati saestu cangkeme. Iki ki mengi ecok-ecok. Oh inggih, ngestaken dawuh. Wong nyatanipun kula ajri kanca. Lha sawedi, sawedi aku tak ngelikan nang ngene jupuken lak anu jarike. Kok ngestaken dawuh Kanjeng Rama. Nopo bapak nek nopo kong bapakmu kena ngopo tenguk-tenguk kok terus gletak bareng tak mek-mek yamake kok anyep kabeh bapakmu mati lengkung. Aduh piye ibu bapak kenging menapa mboten ngertosangkan paranipun nedengipun lenggan terus kados mekaten kawontenanipun matobat. Pak ne, kula mboten saged dipun tilar piyambak lho Pak ne. Pacarian putra lamun kawekasan ya kawi sanggeni moyo wisa anggeni maya Wisnu Pratendo oh wisanggeni maya Wisnu Pratendo oh Pakne sampeyan kena ngopo bapak sampeyan kenging ngopo kula tasih betahaken bapak supados angampi gesangipun lengkung bapak sampun sedo. Pakne mbok aja kaya ngono to aku ra iso urip ijen pakne. Lengkung. Lengkung Kesuma. Nyuwun pangapunten kados Raden Wisanggeni. Iya. Parantawati. Tobat, tobat. Raden, Raden, kawontenanipun semah kula kados mekaten.
kok dipanjer gendera putih? Iki sapa sing ora ana? Nuturi Mas pausaken dhateng kawontenanipun inggih abdi pun Kilurah Petro. Nalika semanten nembe jejagongan kalian kula mboten ngertos sangkan paranipun. Lajeng keselak watuk-watuk tumuli dawah saking pelenggan. Tumunten sak mangke sampun mboten saged nglawat. Badanipun kula dumuk anyep sedayanipun Raden. Lho, Petro mati. Inggih, welah dalah kok lagi kaya ngene. Ya wis nek ngono aku ngucapake bela sungkawa ya wong tuwa iki. Nggih, Raden. Wis ora usah kuwatir, mengko kowe ora usah bingung. Petruk mengko dipendhem ning endi upama nganggo Prabaya aku sing ngragati. Yen perlu slametane Petruk kowe ora usah matur karo Pandhawa. Tak slameti nganti tekan rampunge nggone slameti Petruk. Matur sembah nuwun. Matur suwun, Raden. Ya padha-padha. Lah kok edan temen? Ning ya iso ora apa-apa wong sing jeneng pati uripe menungsa kuwi gumantung marang panguwasaning dat kamurweng dat. Ya kuwi lho. Mula tak jaluk kowe kabeh kuwi percaya karo panguwasaning Gusti merga Gusti kuwi nitake titah ning alam padang kuwi anut marang kuwasaning lan kodrate. Inggih. Bojomu lagi tengok-tengok mongko ngombe wedang keselak tumuli tekan ning pati. Kuwi mbok menawa dadi kodrating Wang Mahanasa. Inggih. Luweh akeh sing nalika semono lagi ngopo-ngopo mongko ora ngerti dodok seling perkara wekasan tekaning pati kuwi kabeh dadi panguwasaning sing gawe urip ming kudu ikhlas. Matur sembah nuwun. Lah kepiye meneh wong dadi kersaning sing maha jagat. Mula ya wis ingkang ana kuwi bakal tumuli bali ora ana. Awale ora ana, mengko ana terus dadi ora ana meneh. Wis dadi kodrating Wang Mahanasa. Nggih, ngestaken dawuh. Aja kok Petruk, aku sesuk iki mesti bakal ya tekaning mati. Ning mangsa kalane kapan kuwi mbuh, awak dhewe ora ngerti. Isih suwe apa mung kari cendhak umure awake dhewe kuwi, ya tetep awake dhewe ora iso ngerti, sing ngerti mung panguwasaning Gusti. Nggih. Wis lengkung rasa nangis. Nggih. Sareng kula ngertos pangandika panjenengan. Lajeng tumuli ikhlas lahir batos kula. Nyatanipun tiyang gesang wonten ing alam padang menika mboten selaminipun sesarengan nadyan menika tiyang sepuh. Rama kula piyambak nadyan kula ibu kula piyambak selaminipun mboten badhe sesarengan tumuli wonten wancinipun pisah. Mestine ngono. Nggih. Mula dadi patuladan lan kaca benggala wong uripun alam padang kuwi nyuda tumindake ing ngadiga-ngadigo ngadiguna nyuda sumungah sesungaran sombong umuk kekuwataning menungsa kuwi sepira paribasane mung bledhok ana ing astane sing gawe urip. Inggih. Matur suwun, Raden. Padha-padha ora apa-apa. Lah terus wis ngrancang urip sak terus apa urung? Tegesipun kados pundi sakbare Petruk mati kuwi apa kowe arep ngrondo? Apa kowe arep golek bojo meneh? Merga lengkung ya isih mbutuhke Prabaya dienggo sekolah mbok menawa lan nggo uripe anakmu si lengkung. Kula tasih bingung. Kula tasih tresna kaliyan Kilurah Petruk. Wis aja tok tresnani, kowe tresnani wong mati ki entuke apa? Ngaten. Lah arep tok tresnani pendak dina nek wonge wis ora ngerti, wonge wis ora krasa, wonge wis tekaning pati kuwi kowe entuk apa malah gegerus atimu dhewe. Kowe mbebecer wektu lan uripmu ingkang tanpa guna. Mekaten Raden bener. Lah dos pundi wong nyatane upama kula menika pinengku dening priya ya sapa sing gelem wong kula niku randha. Ke anak siji
mengko dipun wastani anggi-anggi orang-orang. Kowe sik to, aja sok sembrono kowe iki sak lali dadi bojone Petruk kok iso mbanyol lho. Mboten ateges menika. Nanging ya sapa sing gelem. Kowe iki jek enom. No? Nek kowe nyebut sapa sing gelem kuwi keliru. Wong kowe kuwi iki gamanmu akeh. Gaman menika tegesipun daya kekuatanmu, pasuryanmu ya ayu kowe anak ratu. Mongko nek wis mono bejo temen uripmu mung dimek karo Petruk, mongko sakaing para satriya-satriya iki padha kedanan karo kowe lah kok bejamu kinodratake entuk Petruk. Ning ya bejamu meneh Petruk tumuli tekaning mati, mongko kowe isih enom. Iki ngene. Iki meng upama lho. Mbangane kowe diwengku wong kana-kana. Tur aku kira ya isih muda. Tegesipun kados pundi? Panjenengan paring pangandikan menika tegesipun kados pundi? Ngene lho, aku ki isih enom mengko ya urung mengku garwa. Mengko wong golek bojoku ya angel. Wong golek bojoku ya angel. Kosek to tak omong dhisik. Wong golek bojoku ya angel, wong golek garwaku ya angel. Yen kleru nggone milih, garwaku bisa nyengsarake uripe wong lanang. Nanging yen bener nggone milih, wong wadon kuwi iso ngunggahke derajating wong lanang. Inggih. Lah saiki aku tak takon karo kowe, upama kowe kuwi karo aku ngono cocok ora? Tobat namung gumantung anak kula, anak kula cocok kula ya cocok. Lengkung piye? Kula nderekke mawon. Nek ngaten Raden badhe mengku garwa Kanjeng Ibu. Nek kowe entuk ora apa-apa, nek kowe ora entuk ya ora. Nawi kula menika boleh-boleh saja. Iki anak Petruk ya senengane banyol boleh-boleh saja iki basa ngendi. Menawi kersa monggo Kanjeng Ibu, menawi tresna inggih monggo, mboten menapa-menapa leres ngendikanipun Raden Wisanggeni. Nunggoni kok nunggoni wong mati. Menika mboten badhe pikantuk menapa-menapa. Menawi Raden saestu lair batin kula pasrah kemawon tinimbangane urip kula namung kleyang kabur kanginan sarah mungguing lautan wastra lungset ing sampiran langkung-langkung dadi rondo menika wis dijinjit-jinjit le mlaku isih dirasani tangga teparo bener lha inggih mila kula nderek kalan panjenengan kemawon Raden. Ngopo lengkung? Wonten mayit kok dhewek. Sing jenenge wong mati kuwi nyawane urung iso adoh-adoh saka ragane. Ngono. Wong tuamu mati kuwi nyawane isih ning kiwa tengening ragane kono mergo dheweke urung dong yen to tekaning pati. Ngaten. Iya, dadi isih iso dehem. Isih iso ngopo-ngopo. Mburi kae ambruk kan dibenakke ora ming tengok-tengok wae. Nek tenan tak wengku garwa, wis ora sato gagas. Saiki ngene. Lengkung ngetutke ibune ning drep sila geni, aku tak ngrokti kunarepaning Petruk kantong bolong. Bojomu urip ngono kok. Urip-urip ora. Boro-boro bendoro iki nulungi malah areng ngepek mbokne. Kene iki le mati iki mung biasa e. Le mati iki mung ecok-ecok lha kok njur arep dipek. Prantawati. Kula wonten dawuh. Lah gene tangi, gene tangi, gene tangi. Lengkung ya ngono ora gondoli mbokne malah nyurung karepe mbokne. Inggih, lha kula menika ya
Rama menika ya wing pimpin kok digagas banget-banget. Mula gandeng ana Ndara Wisanggeni iki impen iki arep tak aturke Ndara Wisanggeni. Murga piyai kuwi apa piyai pinter. Ngaten bapa, kena mundur ngestaken jauh. Kena urutan ati kena nyetrika-nyetrika apa-apa kana. Kula tak teng mriki. Ah sing kene masuk masuk. Ngestaken jauh. Dadak oleh barang apa? Kowe ngopo e, to? Ngopo-ngopo e ngopo lho. Gah aku sonek kaya ngono kuwi. Lah aku ki ngerti nek kowe ki ora mati kok. Aku ngerti nek kowe etok-etok, mula aku terus duwe ego vertikal ngene iki men kowe iki tangi. Wah, pancen sampeyan iku wong pinter. Ora kowe ngopo? Enten tiyang sing ajeng jarah kula. Lho, jarah piye? Tegese jarah pati kula. Kula ajeng dimateni. Kok kowe iso mong kaya mengkono buktine apa? Kula ngimpi. Ngimpi apa? Dadi manten. Mongko mantene wedok ora ana. Nek mantene wedok ana tegese kulo petruk niku mati saka karepe sing kuwasa. Nek mantri wedok ora ana kula nyandang manten dhewe. Mongko pahargane wis genggeng niku tegese ana wong sing ajeng nyolong karo uripe petruk. Mula kula ora trima. Kula saran ing ngenten iki niki wau mung dadi gobretikele Warantawati supaya ana wong sing tekan kene nek wong sing tekan kene niku ketoke sengit kali Petruk berarti pitung sing mantri Petruk. Ngono nggih. Paham to sampean? Ngerti. Mula kula pasrah Ndara Wisanggeni dinten sakniki kula nyuwun dislametke supaya aja nganti tekaning pati mangsawang anak kula lengkung isih enom isih bocah. Nek nganti kula mati sapa sing ngragati anak kula? Ngono Petruk nggih. Kowe ndhi pusaka to? Napa? Pethek kok. Gadah. Kene tak silihe. Pethek siji arep disilih. Tak silihe engko tak balekke. Nek nganti ilang tak ijoli pethel 40 nggo nutuki ndasmu kuwi. Ya ora ngono kok jur nesu. Mung disilih pethele kok ora entuk. Nggih, siap. Pethel, pethel. Ah. Niki. Aja manapake jarene pethel iki kondange ampuh. Wo. Oh, kerep tak nggo nyolong ora tau konangan. Nggo nyolong kok ora konangan. Ampuh iki gila-gila. Nang ngono pethel iki ampuh tenan tak pujane. Dipuja napa? Wis kowe meneng wae. Sampeyan gawe masalah iki. Nek nganti bojoku weruh nggih engko bingung kleru wah sampeyan sing kula tempuhke kosek to. Arepa bentuke padha ne rak sandangane beda to. Lah nggih niku nganggo iket nganggo surjan kok. Ning rupane plek jan ora geseh. Nek ora cara ngene iki kowe mesti bakale mati. Mergo kowe ana sing bakal jongko patimu. Jane sinten to? Kurawa. Lho. Kurawa? Iya. Nek ping Kurawae kula wani, Kurawa dipandhegani karo Bapa Jodipati. Bapa Jodipati Raden Werkudara. Iya, Petruk. Wah, lah setan ora. Lah kok iso Ndara Werkudara niku ajeng mateni kula diblicuk karo Begawan Durna mula aku nyipta wujude Petruk iki. Nggih. Terus karepmu piye? Kowe lunga. Lunga sing adoh. Oh, nggih nggih nggih. Lunga sing adoh. Aja nganti ngetok. Nek ngetok mati kowe. Oh, nggih nggih. Lah terus iki ben dipateni Kurawa. Oh, nggih nggih. Iki nek dipateni Kurawa ora apa-apa wong iki mung saka pethel. Lah nggih.
Oh, wah jan pinter sampean. Dadi kula lunga sing aduk. Iya. Niki benteng riki men dipateni Purawa men digondoro Werkudara. Iya, Peter. Oh nggih. Niki nek nyuwara ya padha kula. Padha plek ora bakal ana bedane. Truk. Apa? Lah. Oh iya iso padha lho. Nang jerone wonten tipe tip dengkulmu mlocok. Ora ana ku ya kuwi gaweanku kok. Wah, ya cat anu cirine siji, dheke ra di jenggot. Ya mongko tak tukulke sedelowe gampang. Ora sampeyan ana bedane. Neng niki tesih wonten siji perkara. Lho, sijine perkara piye? Nek kula lunga sing gara-gara sapa? Niki digawa Kurawa, kula lunga. Terus mengke nek Garing Bagong goleki piye? Sampeyan kudu iso gawe petruk siji meneh. Petruk siji meneh. Heeh. Ya anu nggih. Piye iso ora? Iso. Nah iso kula tak ndelok sik kaya ngapa le sampean gawe petruk. Ning saka wong lho sak arep sampean. Tak undang Kang. Oh. Lagi ngaso ning Randu Gumbolo kaya ana aji pameling sing ngundang karo aku. Aku sing ngundang. Adik kula nang Cah Bagus iya. Ngopo? Kang, ngopo? Kowe tresna karo Petro ora? Petro ki abdiku. Aku wis bola-bali ngewangi karo Petro nek Petro kesel Jombayo aku mesti tata pati ngewangi karo Petro. Ning iki kowe arek kelangan karo Petro mergane Petruk arep dipateni karo Kurawa. Sing dipandhekani karo satriya jenenge Werkudara. Cangkeme. Iki bapakku kok. Lah iya aku mung ngomongke kok. Mungkin nek ngenyek ki ketoke nyrempet ning diel. Ora usah nganggo satriya njo dipati, bapakku ngono wae. Bapakmu diblithuk mbahmu. Sapa? Pegawan Durna. Mula terus mentolo arep mateni karo Petruk. Lah iki Petruk tak slametke, Petruk sing tenan iki. Heeh. Tak kon minggat sing ado. Lah terus sing arep digowo Bapak Yodipati, mburimu kuwi. Lho, gaweanmu apa? Iya. Seko apa iki? Seko petel. Lho kok pinter kowe. Mbok tulung dingklek ku omah kae digawe wong. Gawe macan opo piye mung ngethak kowe iki? Ora atos-atos ni ora. Lah terus apa wigatine kok kowe nekake aku? Iki mau Petruk omong karo aku. Heeh. Nek Petruk sing tenan lunga, Petruk sing gawa Werkudara kok Petruk mbrimo lah sing gara-gara ora ana. Maksud lu kowe tak dandani Petruk, da kowe engko gara-gara ro gareng karo Bagong ya. Nih. Ngene wae, yo gelut yo. Lho. Kok gelut piye? Lah kowe iki senengane aku ki ora iso nembang, ora iso tetembangan, ora iso lucu kok. Kok dadi Petruk iku nek nganti ketara malah geger. Ora. Wis to manut karo aku, kowe engko ora usah ngrasah. Kowe engko ora usah bawa lunging gak. Gadung barange ora usah. Yo. Pokoke meneng, kowe nek dijak omong Garing ya wangsulan, nek ora dijak omong Garing ora usah omong. Engko nek Garing curiga karo aku. Cubriya curiga, curiga. Hoo, cubriya karo aku. Wis pokoke kowe ora usah omong. Oh iya, iya. Manut aku, wah jan setan ran. Yo diterono suwe tak kon dadi Garing. Men tak toklek sikile siji. Tak toklek wis menengo wae ya. Ngampet ambekan. Hmm. Wis aku engko bakal mujo karo kowe. Hmm. Nek kowe tak pujuk kowe bisa dadi Petruk. Ki ana diru-diru Bagong kowe ya. Ajar ora. Wis tak pujane Kang. Yo.
Wah iki iso cilaka lho. Aku dadi sampean kok pinter gawe sapa-sapa iki kok gak wah nyemelangi napa ngono. Buka teng pasar, buka sulapan kali kula. Dite malah akeh. Kowe ya werna-werna to Petruk, ora sandadak sing werna-werna, butuhe kowe kelakon penjangkamu. Nggih. Kakang Ngantosena? Nggih. Kowe wis dadi Petruk. Ya. Engko kowe neng ngara rombo. Oh ya. Ngenteni gareng karo Bagong goro-goro neng kono. Oh ya. Ngono ya, Kang? Iya, iya. Coba nek kula dadi gareng. Piye, Truk, kabare, Truk? Sampeyan wong sulam dhuwur. Ya ape-ape wae, Reng. Rodo kaku iki. Neng wis ora apa-apa pun pemper. Iya, iya. Ayo padha nang nembang Sitom Parisana. Napa? Sitom Parisana. Sinom Parijata kok Sitom Parisana. Lah ya jeneng ora apal kok ya Reng. Nggih mboten dados napa wis ben. Pun ngeten kula tak lunga Petruk kowe mangatos sing ado. Kakang Antasena kowe makarta kono gara-gara. Iya wis ngendara wis ngene ngis ngestoke dawuh. Ora usah basa lho kowe basa teng penalit wong kowe iki asline ora iso basa. Iya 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 ngestoke dawuh. Wis ya Truk aku tak mangkat Truk. Aduh cilaka iki. Lah wagu kaya ngene ora apa-apa sing penting. Aku tetep arep goro-goro. Rewel. Ngene salah ngono salah. Rewel. Ora usah nembang. Wegah aku. Ngomongo terus terang. Terang terus pilih. Malah tompo buta bulan barang. Es ngono. Petruk mlayu sing ado. Petruk kedadean saka pedhang nek ana wong tekan kene kuwi arep digapak-apake manut to. Ayo saiki padha ngayahi kewajibane dhewe-dhewe. Matur nuwun Den. Purnaina panalingani lolomat jaring ratri linenggak jangkaniro kabisan nananeng perang broto yuto Jebak pos petang udyono miang panjra sarwarukmo Ranggeng manik noro noro wata Banyo kang su mirat k
kenyaring tejo laliwa sisiring ati wimbo kekondam re mi hinge katiyubing maruto maruto mando sabaran mangambar umat ngayomono marang projo ing astina sak isine kula atmaja ku bocah bagus parikesit padha prayoga nunggon mung adep ngarsaning pun ibu yongger kaluhuran sabdo pangandika paduka kanjeng ibu sampun boten kirang prayogi wiswanipun ingkang putra pun paripurna ibu kula ngaturaken sembah pangabektinipun ingkang putra kunjuk ngerso paduka kanjeng ibu yoyo kulup ndak tompo raliwat pengestuning pun ibu tanpa nono lupun dinggo jimat paripih daya nono ing kasantosan kanjeng ibu dan norwendo prayoga nonggon mung adep ono ngarsaku yo dan norwendo iya kanjeng bibi sampun boten kirang prayogi pisuanipun ingkang putra pun danur wendo kemarang kula ngaturaken sembah sumungkem ing pangabektinipun ingkang putra kunjuk sandhap padha paduka kanjeng bibi utari semban kula ndak tampa ora liwat pangestu kuwe tanpa nono danur wendo kula pun dinggo jimat paripih dayana ing kasantosan kanjeng bibi apa dene si raja yasanga prayoga nunggon mung adep ning arsaku jayasanga riye Gusti Ayu sampun boten kirang prayogi ngabdi pun Jayasanga ngabdian kula ngersa paduka wonten ing datriya negari Ngastina namung parenga ingkang putra ngaturaken sembah pangabektinipun ingkang rayi kunjuk ngersa paduka Gusti Ayu Dewi Utari iya Jayasanga ndak tampa ora liwat pangestu ku tanpa nono lho mendingo jimat paripih daya nono ing kasantosan Jayasena prayoga nunggun mung adep ana ing ngarsaku yongger Utari ibuku ya wis ora kurang prayoga prataku aku ngaturake sembahku katur ngersaning Utari ibuku ing Ngastina iya kulup Jayasanga ndak tampa ora liwat pengestu ku tanpa nono dak gegem dadiake jimat apa dene Jaya Sumpena prayoga nonggon mung adep ngarsaning pun ibu yongger lho Kanjeng Ibu sampun boten kirang mrayogi. Anggenipun ingkang putra pun Jayasumena ngabiyantu ngersa paduka. Namung kepareng kula ngaturaken sembah sumengkem ing pangabekti kula kunjuk sandhap padha paduka Kanjeng Ibu Tari Ngastina.
Jaya sumpen ndak tampa ora liwat Pengestu Kota Panono. Lho pundi nggo jimat paribet dayanan ing kasantosan. Anak-anakku kabeh, adi-adiku kabeh ingkang padha sebo ana ing jroning Datulaya Negara Ngastina. Aku ngaturake panuwun dene dina samengko wis padha kepareng sowan ana ing Negara Ngastina jumbo. Kelawan apa ingkang dak ngendikake yen to dina samengko. Pun ibu kepingin sak pejagong kelawan putra-putraku kabeh klebu atmajaku parikesit. Uga wis katon sowan mula Danurwindo Jaya Sanga. Apa dene Jaya Sumpena pun ibu ngaturake panuwun ingkang tanpa pepinden. Ya senadyan abot kewajiban ingkang dak sanggul. Sakunduring pepunden Pandhawa mapan ana ing tepet suci manjing ana ing alam pamancap. Pun ibu pinasrah Negara Ngastina sakukupane. Mongko purba wasesa dipasrahke marang Dewi Utari. Aku ngrumangsani yen to ora ana pambyantu ning anak-anakku kabeh tangeh. Pun ibu bisa ngreksa marang tinggalaning para Pandhawa iki. Mula sepiro gedhe ning rasa matur nuwun pun ibu kelawan atmajaku. Jernyatane isih padha bisa njaga marang karukunan lan katentreman Negara Ngastina kula Danurwindo Jaya Sena apa dene Jaya Sumpena. Iye, Bibi. Jer menika sampun dados kewajibanipun ingkang putra. Nyatanipun menika dados tilaranipun para pepundhen, pepundhen ingkang sampun nyuwarga. Duh nyono cerak nyono sami mestani putra wayah menika mboten saged anjagi dhateng menapa sampun dipun parengaken dhateng tiyang sepuh menawi sak mangke ing para putra mboten saged anjagi dhateng katentreman tuwin juwananing praja ing Ngastina. Kanjeng Bibi menika sampun dados kewajibanipun ingkang putra pun Danurwindo miwah kadang-kadang kula sedayanipun. Ih, Ibu menapa sampun paduka dawuhaken sayektos menika merentul saking manahipun para kadang-kadang sedaya. Anggenipun ngrumaosi bilih negari Ngastina menika dados tilaranipun para pepundhen Pandhawa. Mila sampun dados kewajibanipun putra wayah anjagi dhateng yuwananing negari Ngastina menika, Kanjeng Bibi. Ya, Jaya Sumpena. Ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan apa dene Jaya Sanga lan Danurwindo. Ya mung sak gedhagan iki mesti wae tuwuh tandha pitakon jroning atimu apa ta sababe dene pun ibu nglumpukake sanggyaning mak putra wayah Negara Ngastina. Kawruhana yongger sak sedaning para Pandhawa Ngastina ora ana ingkang jumeneng keprabon. Mongko sewijining negara kudu ana nalindra ingkang minangka sesembahaning para kawula lan kudu ana nalindra ingkang nyekel kendho kencenging pernatan amis bacining kahanan negara kuwi ning pundhak ing ratu. Inggih. Yen to nganti kedlarung-dlarung Ngastina kene ora ana nalindra ingkang bisa ngesuwi marang para kawulane. Tan wurung kawula ngibarate kaya dene sapu ingkang ilang suwe pating slebar ora karu-karuan. Ya merga ora ana nalindra ingkang maranata marang tata kaprajan Negara Ngastina. Mula sumurupa ngerat majaku kabeh dina samengko pun ibu bakal nglairake pangandikaning ya kowe yangmu nalindra ing Durawati sadurunge kundur marang kasedan jati tau tate paring dawuh kelawan ibumu Tari. Wondene sadurunge pun ibu nglairake apa kaganti ngendikaning yangmu ing Durawati. Mula padha satata luwih dhisik kula aja nganti duna dungkap gunung bakal nampa pangandikaning ibumu ing Ngastina iki nggir. Hanjrah ingkang puswita rum asiring samirana mri om
Sekar Kadung Ngas Gandanyo Maweh laras Ernaning Driyo jago kabeh moro gage midhanget napa kang dadi dawuhipun ibu duk nalika aku nampa dawuh pangandikaning eyangmu ing Durawati sadurunge surut ana ing kasedan jati nalika pun ibu pinasrah negara Ngastina tumuli aku nyuwun dawuh timbalan ing eyangmu banjur sapa besok turasing Pandhawa ingkang pantes minangka dadi nalendra ana ing praja Ngastina. Cetha pangandikaning Eyang Durawati duk nalika semana wis nampa dawuhing dewa yen to ingkang kuwat lungguh dampar keprabune Ngastina ya kuwi ora ana li kejaba mung turas wirata sartaning turun ngamarta. Mongko yongger turun wirata kuwi pun ibu winengku dening ya kuwi wong atuwamu Raden Abimanyu ingkang wis nyuwarga. Mongko nalika semana perang gedhe Bratayuda pun ibu mbobot ya kuwi kadang ngupari kesit. Mula ora aneh yen to bareng ndak pitung ndak nalar sarta tak gelar tuwin tak gulung. Tumibaning negara Ngastina iki mung marang pari kesit. Ewa semono ewa kaya pun ibu nggone bakal paring pangandikan jernyatane turas Pandhawa kuwi pirang-pirang kaya ta Jaya Sena Jaya Sumpena sartaning Dwara kuwi uga turas Pandhawa. Mula tak jaluk kanthi banget pun ibu mung ngaturake apa kang dadi wekase Kanjeng Eyang Muya kuwi ing Durawati upama tono ganjelaning rasa ingkang mbok aturake marang pun ibu mara gage matura yen tono ora sarujuk ing para wayah Pandhawa para anak-anakku kabeh mongko nganggo dasar ingkang bener mara matura marang pun ibu mengko bakal nembuk kanthi becik nggir Jaya Sena Jaya Sumpena lan Danurwenda nyuwun mapunten nuwun amin pasang kaliman tabe. Tine beno iki lho dene dumawaing tawang tuwang. Nun sewu bibi. Jernyatanipun panguwaos negari Ngastina menika wonten asta paduka Kanjeng Bibi. Monggo nyatanipun nalika semanten Kanjeng Bibi sampun pinasrahan purba wasisa tumraping negari Ngastina. Kados menapa lho ing jagat menawi kula wantun amranggal dhateng penggalipun paduka Kanjeng Bibi saha kula wantun anyelaki dhateng dawuh paduka Kanjeng Bibi. Mila gandeng sampun wonten dawipun Kanjeng Eyang Durawati Kanjeng Eyang Sawarga Prabu Kresna ingkang putra pun Danurwenda namung jumurung dederek kersa paduka Kanjeng Bibi. Ih semanten ugi kula Gusti Ayu gandeng sampun wonten dawipun Kanjeng Wa Sawarga Prabu Kresna ing abdipun Jaya Sanga namung dederek kersa paduka Jaya Sena kepiye? Wah ora duwe rasa ceceking atiku kepengin ngempek kamukten negara Ngastina aku ngrumangsani kahananku aku dadi anake Sawarga Bapak Antasena aku ora iso basa ora iso ndodhok aku ora duwe tata krama mula babagan negara tak pasrahke karo
Babu Utari mongso borong gone paring dawuh yen pancen kuwi welinge eyang-eyangku Pandhawa wajib kudu dilakoni mergo yen nganti nerak pacak nerajang perbatang pewalere eyang-eyangku Pandhawa Jayasena ora tanggung yen ana apa-apa kang tumanduk marang praja ing Ngastina. Semanten iki kula ibu ingkang putra pun Jaya Sumena kula mboten badhe wantun nyulayani pangandika paduka Kanjeng Ibu. Mongso borong sumangga keparang paduka. Namung semanten monggo kula aturi dangu dhateng ingkang putra pun Yayi Parikesit. Menapa inggih Yayi Parikesit sagah tuwin sembodo, tuwin purun lenggah dampar keprabon ing Ngastina Kanjeng Ibu. Parikesit kula wonten paring adawu Kanjeng Ibu. Mesthi wae ora susah dadak tak baleni apa kang dadi pangandikaning pun ibu. Moro gage matur nggir ana welinging wong tuamu eyang-eyangmu ingkang kaya mengkene mau tumrap Parikesit kepiye monggo rasamu apa kira-kira kowe sago dadi nalindra apa ana atur ingkang bakal mbok unjukake marang pun ibu Parikesit. Siang Pantoro Ratri Amung Cipta Pukulun Ong Tanono Lian Kaheksi Milo Katur Kang Cun Domane Om Prasasat Rageng Ulun Sumambah Ing Nunamit Pasang Kalimantabi Tinebinung Kula Duni Dumawaing Tawang Tawang Kanjeng Ibu. Mboten ateges kula wantun nyulayani dhateng dawuh paduka Kanjeng Ibu Tari. Namung semanten ingkang paduka dawuhaken sak mangke dereng saged kula pitang. Jernyatanipun manah kula nembe kabebidung dhateng raos pangraos ingkang sak mangke badhe kula lairaken dhateng paduka Kanjeng Ibu. Ana apa nggir teko aturmu kaya mengkono ibu. Ing atasipun kula menika putra paduka. Kula menika jejering satriyaning praja Ngastina dinten sak mangke mboten kanyono-nyono. Raos pangraos kula dipun bebidung dhateng pasumpenan ingkang kababar pinten dinten ingkang sampun kepengker. Wonten madyaning pasumpenan ingkang putra Yumpena bilih kula kagaduhan pusaka. Nuwun sewu Kanjeng Ibu, wondene pusaka kala wau dapuripun kala misani. Ibu nalika semanten wonten ing madyaning pasumpenan pusaka menika kaaturaken wujudipun pangakawan sekawan cacahipun ingkang namipun Semar Gareng Petruk Sumawana Bagong. Sasampunipun nglampahi pasumpenan menika kula wau tumunten manah kula mboten jenak manah kula mboten sekeca anggenipun mapan wonten negari Ngastina saben dinten tansah gumana musik wonten paningal kula wujudan pusaka ingkang nami kala misani menika kala wau ibu menggah kepareng wamba barana lajeng menapa ta werdinipun lan kedah menapa ingkang kula tindakaken. Parikesit kula wonten maring dawuh ya mung pun ibu durung paring dawuh jumbo kelawan wekasing eyang Mindorawati sapa wae ingkang bakal dadi nalindra ing negara Ngastina ya kuwi kudu duwe syarat kagaduhan wujuding pusaka kala misani wondene kala misani kuwi
kowe tak kandhani Yongger, kuwi pusakane eyangmu. Ora giling Pandhawa ya kuwi eyangmu Raden Sadewa. Nanging tekan seprene mbuh menyang endi dununging Kalamisani. Dene sira kulup nyumpena lamun Kalamisani diparingake marang kowe marang para panakawan. Ya mung ngerti ya parikesit. Wiwit para Pandhawa muksa manjing ana ing kasuwargan. Ngestina uga kelangan pamomong ingkang aran Semar Gareng Petruk lan Bagong. Kulup yen to sira atmajaku parikesit bisa ketemu kalawan ingkang winastan Kalamisani luweh-luweh bisa srawung kalawan panakawan papat ingkang jeneng Semar Gareng Petruk Bagong. Ing kono yekti sira pancen wis pinesti minangka dadi makutaning bangsa ing Ngastina. Mula kulup perkara iki bener becik lamun ceraturake marang pun ibu ora ana dawuh ingkang bakal ndak kandhake marang sira kulup. Lunga saka negara Ngastina golek ana pusaka Kalamisani sartane srawung ana panakawan papat ingkang biyen minangka pamomong ing eyangmu para Pandhawa ngger parikesit. Sigra-sigra yen permana kanca sigra ngrake nawang sesangka. Nalindra mbek marwa sing sang katriku mulung mangrembak ing wadya ngong kurdha-kura rek kagiri kiri ro nanggono magawya gelar Om. Riwosnya nampi dawuh saking ibu dian parikesit madhep mantep ing cipta arsa nilar negari Ngastina ngupaya keris Kalamisani. Nalika semanten nembe badhe jemangkah sang paripurna dumadak geger madaning pasewakan negari Ngastina. Apa to kang dadi darunane? Ora ana macan saka rangke gajah medhot saka wandilan. Kejawi namung sowanipun utusan saking negaring Pringgondani abdining Sang Prabu Wesi Aji. Wonten Alindra gagah pideksa ingkang mantun drajak-drajak minggah tatulah ya karya cingak kang samya mulat. Manunggal bae para kawula kanca pihak biyana daya minggir weni dalan weni dalan weni dalan. Oh,
ati. Sinong mati jagat kinari among mbak lumembak ombak ing samudra tambra kanggeng pawito dedenceng dencengan om Jaya Sanga wonten timbalan Gusti Ayu ora kandhe kanyono-nyono durung bayi anakku pari kesit ngendikani apa kang dadi dawuhku iki ana babak anglayoni jujul anusuli ana sawijining nalindra nitik saka glaget lan pasemone iki saka tlatah sabrang mriki kasigian ana wigati apa dene sowan mongko tanpa tinimbalan wah kaget timbalono utari ibuku yen pancen niate becik nglenggu ana bawa laksana minangka dadi makutaning bangsa Ngastina nah yen pancen bakal mbutek banyu bening kahanan negara Ngastina aja melu-melu Jayasena anakmu sing saguh ngundurake ratu iki iya ya Jayasena prayoga non dhisik ya nggir ya kaya wis ora kurang prayoga Kisanak sampun kinten kula tumambuh sawek sepisan menika kula wanuh panjenengan menika Nalindra saking pundi sinten jejulukipun Kisanak Kisanak mugi kepareng ambabarana tuwin paring pangandikan kula sampun dangu dhateng jengandika Kisanak menika Nalindra saking pundi sinten jejulukipun Arcoko blah iblis anak podo cek-cekan Arco manik sejati ning alam jagat kang tinudin nuwun sewu dangu kula mboten ngunjatur ngersa paduka kula nuwun sewu nalendranipun nembe tindak dateng pundi kok ingkang lenggah namung prameswari Kisanak kula menika Dewi Utari kula sanes Nalindra tuwin sanes Prameswari nanging kula ingkang pinasra negari Ngastina dening sawarga para Pandhawa lan mugi andadosna ing kawuningan dinten sak mangke nembe pirembagan badhe wontenipun jumenengan negari Ngastina menawi ngaten negari Ngastina menika tasih kumplang inggih tasih kumplang baladal Mugi paduka ngawuningani dhateng jasad kula. Kula wingking menika kula wingking saking negari Selomirah. Selomirah. Iye, mirah sanget. Inggih. Engga sudi mestani dhateng kula, kula Prabu Menak Kedali Seta. Prabu Menak Kedali Seta. Kasinggihan mekaten. Lan mugi dados ing kawuningan sowan kula wonten negari Ngastina meniki kula badhe nyuwun mriksa menapa leres panjenengan ingkang nami Dewi Utari. Mboten wonten kalih kula ingkang namipun Dewi Utari. Alah dalem menawi ngaten leres. Leres saking kula kepengin pinanggih kaliyan Dewi Utari wiwit saking negari Selomirah kula dumugi mriki pengajap saged abenajeng kaliyan Dewi Utari ingkang kacariyos. Panjenengan rumiyin menika garwanipun Raden Abimanyu Suwargi. Inggih kasinggihan mekaten. Wala. Lha nuwun sewu. Eman-eman.
Eman-eman kados pundi? Lho, eman-eman. Raden Abimanyu menika mboten napa mboten eman-eman. Ing atasipun gadahi garwa ayunipun kados mekaten kok mati nom. Menika ora eman-eman. Panjenengan dados randha, mongko duwe anak. Menika tegesipun anggenipun gesang wonten ing Madyapada menika najan wis diati-ati. Limlaku wis dijinjet-jinjet sing jeneng randha menika mesti dirasani tangga teparu. Inggih. Jayasena. Nggih. Ratu iki kok rembuke ora penak. Tak deploke ndase nang kene wae. Ya mung mengko dhisik ya nggih raja kesusu. Prabu menak kedali seta sedanipun Raden Abimanyu menika mboten kok krana menapa-menapa nanging seda wonten ing perang ageng Bratayuda minangka kusumaning bangsa belani dateng pun Pandhawa. Seda cara menapa kemawon nek cara kula ndek bojo kaya ngenten iki maneman. Harpo mati wonten ing pabaratan, mati pripun carane? Ning tumrap kula biye carane supaya aja tekaning pati. Nek cara kula dadi Raden Abimanyu riyen dikon maju ning peperangan kula moh. Moh. Lah piye? Maju ning peperangan kok ninggal bojo ayune kaya ngene. Walah, jagani tangga teparu. Mboten badhe kula ikhlas menawi kula dados Raden Abimanyu. Namung nyatanipun kudrat ingkang sampun kados mekaten. Iki, iki mboten dados menapa. Waton sedaya menika saged jagi, sedaya menika badhe lumampah kanthi sae. Inggih, Kisanak. Lunun sewu, ingkang wonten wingking menika menapa ingkang putra Raden Parikesit menika? Inggih, kasinggihan mekaten menika anak kula pun Parikesit. Wah, bagus e ora jamak. Ingkang wonten wingking piyambak menika? Menika wayahipun Prabu Kresna. Inggih menika pun Raden Danurwenda. Wah, aedian. Aku ki ning negaraku rumangsa bagus dhewe bareng ning kene kok nomer keri dhewe. Sawang kok piyaine tajem-tajem, apik-apik, bagus-bagus. Nuwun sewu ingkang kados reca jumeneng kendel mawon menika sinten? Menika atmajanipun Raden Antasena Suwargi, naminipun Raden Jayasena. Raden Jayasena. Yo, arep apa? Mboten napa-napa namung tanglet kok. Namung tanglet ya mawon Raden. Wah, tak kira ana perlu karo Jayasena. Yen neng perlu karo aku aja neng kene metu njaba golek papan sing jembar. Lah, ra tenan to. Wah. Ming takon jenenge kok malah darani nantang. Wah, gage matur wigatine apa? Prabu menak kedali seta. Gusti Ayu. Awon tanpa mandi kula menika dipun utus pepunden kula nalindring pringgondani. Inggih menika Prabu Wesiaji. Prabu Wesiaji menika ngutus dhateng kula supados ngaturaken awala kunjuk paduka Gusti Ayu. Mila ingkang saking menika wonten sukolelaning penggalih kemareng kula badhe majeng anggen kula ngabiyantara ngaturaken awala kunjuk paduka Gusti Ayu supados sak mangke kula aturi nyurasa isining awala menika kala wau. Inggih Kisanak. Lan kula mujo atur boten wonten suwekipun nawala sekedhik kemawon amargi kula boten ngertos isining nawala. Mila dinten samangke monggo kula aturi nampi nawala menika kunjuk paduka Gusti Ayu Utari. Sigra-sigra yen permana kanca sigra ngrakin nawang sesangka nalindra mbek marwa sing sang katriku mulung ing ong sinurasa isining tulis dening sang Dewi Utari nalika semanten urut sawiji-wiji ngantos purnaning nawala kagiat druning driya sang Dewi Utari nawala den remet nalika semanten mangoto madhas maraning driya Danurwenda, kula wonten maring adhawuh. Prabu Wesiaji saka ing Pringgondani utusan Nalendra Prabu menak kedali seta. Isining nawala dya bedah negara ing Ngastina. Nelukake kabeh satriya Ngastina sarta bakal mblengket negara Ngastina Danurwenda. Welah dalah.
menak kedali seto. Wonten dawuh panjenengan sinten? Tepungake wae iki putra Raden Samba. Wayah nata Ndarawati aku Raden Danurwinto. Raden Danurwinto dasar kepara nyata. Ing minangka dituwakake kadang-kadang kuwi mapan ana ing negara Gastina. Aku pinercaya dening Kanjeng Bibi Dewi Utari minangka dadi pengarping para wayah Ngastina. Lah kok dadi cumalana? Isining nawala cetha banget Kanjeng Bibi paring dawuh yen to Ratu Gustimu Prabu Wesi Aji bakal bedah negara Ngastina. Lho. Gusti kula Prabu Wesi Aji badhe bedah negari Ngastina dasar kepara nyata. Mula Kang Sangka kuwi kowe baliya. Kowe baliya matura marang Ratu Gustimu sing jeneng Wesi Aji. Apa ingin dadi kekarepaning Ratu Gustimu ing Pringgondani bakal diajangi jembar dening para putra wayah ing para Pandhawa. Bakal diajangi jembar ana ing negara Ngastina kene, Prabu menak kedali seta. Walah dal. Menawi kula wangsul katebian. Menawi kula wangsul sakmangke mbetaken wekdal ingkang dangu mergi Pringgondani menika tebih purukipun. Mila gandeng cetha sakmangke bilih negari Ngastina menika badhe dipun bedah dening Ratu Gusti kula Prabu Wesi Aji. Kula mboten perlu matur dhateng sampun Prabu Wesi Aji, malah sakmangke kula ingkang madeg minangka dadi pengawakipun Prabu Wesi Aji. Kula ingkang sagah blengket negari Ngastina. Kula ingkang sagah bedah negari Ngastina. Minak kedali soto wonten dawuh. Yen pancen kaya ngono kang dadi ucaping Prabu minak kedali seto. Danurwedha ingkang bakal ngajangi orang yang kini papan mau neter kadik dayanya yuk menyang jobo alun-alun negara Ngastina jembar diteter kadik dayanya kowe apa aku sing tekaning pati wah adal gedimu cilik durmu cendek ojo ming kowe Danurwedha kerubutan sak sedulurmu aku ra bakal loncat orang ming kata geteng siramu ah metu jobo kaning para sepuh aja padha kaget yongger putra wayahku lumun sejatine ana tetembungan yen kanugrahan bakal cepak pacobane ya mesti bakal nusul mula apa kang dak ngendikake jroning pasewaken lamun negara Ngastina bakal misuda kelawan parikesit nanging durung nganti paripurna ngene padha rembugan iki wis ana babak anglayone jujul lan usuli sawaning Nalindra Prabu menak kedali sita pengawak ratu ing Pringgondani ingkang bakal gawe geger negara Ngastina. Mangsa para ngonggonmu anambak lakuning mungsu. Lho nggih ngestaken dawuh paduka Kanjeng Bibi. Lho nggih ngestaken paduka kan Gusti Ayu Utari. Wah ya. Utari ibuku aku ngestake dawuh. Aku ingkang bakal mandhegani putu-putu kabeh. Nambak lakuning prajurit saka Pringgondani. Dari Kanjeng Ibu ingkang putra pun Jaya Sumena semanten ugi kula ingkang badhe nambak lampahipun prajurit Pringgondani. Parikesit kula wonten maring adhaw. Lelakoning Ngastina dina iki men dirampungke dening kadang-kadangmu. Dene sira kulup sawetara manjing jroning kedhaton ngenteni tentreming praja ing Ngastina. Nun inggih ngestaken dawuh. Ora susah dadak kumacelu lan keselak lenggah dampar.
sing baku tentrem luwih dhisik yongkir menapa ing sampun paduka dawuhaken badhe kula candhi nggo jimat Danurwendo kula wonten timbalan budhalna kang padha sebo kaya wis paripurna pepanggihan dina samengko pun ibu manjing kedaton nggih nderekaken sugeng tindak paduka Kanjeng Ibu lan kula nyuwun tambahi pangestu sing hati-hati aja kaya bocah cilik kulum purna gatining paranggilan nalika semanten Dewi Utari sigra mbubaraken Sang Yoporo putra wayah ing samya mangarsama. Dene Sang Dewi Utari lumebet sak lebeting kedaton kadhiraken ingkang putra nenggih Sang Parikesit. Kadinun saking Mandrawa kaya gumebyar busananing Sang Dewi Utari wau.
bakal wakisir. Tur sembah nuwun. Ya. Wis dibuka suasana limbukan no. Ya. Acara Dies Natalis ke-64 Universitas Sarjana Wiyata Taman Siswa Ngayogyakarta. Oh. Inovasi berbasis iptekbud di era revolusi industri. Oh ya. Wis pirang-pirang kegiatan sing wis diaturake no. Ya. Kaya to seminar internasional dan nasional. Pelatihan penyusunan proposal PKM bagi mahasiswa, pelatihan workshop bagi dosen dan karyawan UST, pameran seni rupa, sumbangan air bersih neng tepus Gunung Kidul, pirang tangki, 35 tangki, lomba masak tematik berbahan dasar jagung, lomba badminton antar dosen dan karyawan UST, jalan sehat Civitas Akademika UST tanggal 12 Oktober 2019 esok. Oh ya. Terus pergelaran bengi iki donor darah lan pidato Dies Natalis tanggal 24 Oktober 2019. Oh ya. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan Ketua Dies Natalis ke-64 UST menyambun Bapak Dr. Andes Widodo Budi MSI. Ya. Karo menyari Bapak Rektor, ya Bapak Haji Pardimin no. Ya sing wis bola-bali ndawuhi karo awake dhewe sowan ana ing halaman UST kene. Lan taun iki dipercaya meneh supaya ngaturake pergelaran wayang kulit meneh. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan ya, Mak. Iya. Bengi iki ora ijen direwiki wangi karo sapa? Bengi iki dikancani karo bintang tamu Mbak Aprilia Princess ya. Karo Mbak Mimin Angga Inggi ya. Wis rawuh. Wis ket mau rawuh, Nak. Oh iya. Ya muga-muga iso omong. Lho. Wong mau awan aku ndelok WA-ne Mbak Mimin ki lagi bar dijabutke untune. Oh. Lah iya. Ya iso ora apa-apa, Nak. Sing jeneng kewajiban ki dalam keadaan apapun nek waton isih iso makarya ya ditepati. Iya, ngono ya, Mak. Iya. Mula ya wis ngrumangsanana saya tuwa ki saya kendho untu lan sak piturute ki mulai yoga. Ya. Ora sasok kemayu. Ha iya. Bener ya, Mak. Heeh. Wis bakale ompong, wis bakale kaya wong tuwa. Ya. Ya semoga semakin berkembang luwih apik, luwih becik. Ya. Kaya pidatone Pak Pardimin mau lho. Ora bertele-tele. Dungane ya ming pokoke berkembang apik, becik, sesuk tambah mahasiswane saya akeh, saya kuncara anjayeng bawana wis cukup, Nak. Ya. Ngono ya, Mak. Heeh. Ayo Mbak Mimin, Mbak Apri diaturake. Ya, arep do ngundi durpres utawa hadiah telu cacahe sing hadiah utama no. Ya, hadiah utama, heeh. Monggo diaturake. Monggo Mbak jumeneng. Monggo-monggo Mbak Mimin. Tak mriki kayang Mbak Apri ngaturkan dul. Limbuk Mak Cange. Sugeng dalu Mbak Mimi, Mbak Apri. Iya.
Kowe piye? Wilujeng dalu, Mbak Limbo. Wilujeng dalu. Sing potol nggen pundi untune? Nomor kali saking wingking. Oh, anggipun wajibe umure 43 to? Kawan dasa 3. Mulai-mulai do ucul niku wis biasa. Mulai besok menawet iki gentine untu wondo awet besok. Omonganmu. Dadi niki esuk bakale rak ya nek untune entek bakale kisut, bakale mlotrok. Kanca-kanca sinden persiapan Elisa kuwi rasa sok cantik. Sok nek tuwa kaya aku ngono iki diwedhake seragam nemplek lho, Nduk. Gene Bu Prastiwi iki pun sepuh ning ya jek ketok rungi-rungi. Lho kuwi rasa baene kok. Kok rasa baene nek kuwi Ibu Prastiwi iki. Rasa baene piye? Nek sak baene umur sak mono kudune kan wis mlotrok-mlotrok. Lha kuwi jek kencenge kaya ngono mesti lho iki. Mula kowe tekono dukune ngendi engko tekono? Masak Bu Prastiwi. Nggih, Bu Prastiwi iki ora tau sapa dukun kok darane. Oh, mboten to. Ndeke dukuni mangke. Malah gurune. Nggih, pingatan Pak Upami saged sowan wonten Universitas Sarjana. Nggih, sampun kaping-kaping menika kula suwun, Pak. Nggih. Matur sembah nuwun, mimin tambah ayu, tambah moncer. Nggih. Ning jek padha dhisik. Apane? Etungane. Ya jenenge jare kowe iki karo UST iki wis kaya kadang dhewe. Bateh. Kaya bateh dhewe. Pakku cilik ya dosen kene, mbokmu cilik jebulane ya. Budinar Bulik Narti ya mriki. Dosen kene. Jane apa liwat Pak Narti apa Bu Narti malah dhewe iso gratis lho nang kene. Kleru kok jenengan nek ndika Pak jane iki mung sak klimah. Nggih. Kuwi lagine bulike barang dosen kene. Dosen mriki. Lah jenengan niku kudune nek dosen mriki ya nek iso labuh karo bulike niku ora njaluk apa-apa. Lah pun bacot lunas kok. Kesalahane rak mriki le bacot dilunasi niku jane pokoke ngertine lagi mau ya. Nek cara satriya ya dibalekke. Pun bacot tong wedokne mlebu kene iki arep metu kangelan e. Nggih. Menika iki kagem UST no. Nggih, dongake. Ya. Mugi UST semakin jaya. Semakin melahirkan mahasiswa yang unggul, berpendidikan yang lebih tinggi. Amin. Simpel ngendikane Pak Rektor, mahasiswane okeh. Sesuk iso nanggap payang meneh tahun ngarep. Iya, pengendikane mau sampean urung rawuh. Pak Rektor wis paling pangandikane simpel. Tur cepet tur apa mengenai sasaran. Iya. Kula streaming saking griya, wah, Pak Rektor kok apa kuwi jenenge? Ngacarane kok mung sambutan kok mung 3 menit tak itu. Nggih, mboten napa-napa. Sing penting singkat padha. Singkat padha. Menika ngedum dur pes rumiyin menapa? Ha nggih. Paripun sak jenipun mangke nggih. Nggih, dur pes rumiyin dadi sipo. Ah, ya Allah, bismillah. Ngati-ati lho, Lek. Ing kula donge sar ditembung Lek Menardiga mulih jare. Iso ora buka Epri? Ora kulino buka iki lho. Membuka kok ngono iki kok oyong-oyongan wong lho. Menika iya. Sampun wonten 3 dipun pendet setunggal rumiyin. Nah, iki televisi. Televisi. Nomor ingkang beruntung dipun pirsani nomoripun kiambak-kiambak Bapak Ibu. Nggih. Nomoripun 514. Monggo selamat yang dapat televisi. Bapak Ibu ingkang wonten, aja cepet kondur. Oh, menika wonten. Nggih, nyaket 514. Pinarak wonten pepanggungan, Pak. Nggih, nomor salajengipun. Wah, malah entuk TV. Yo, napa, Mbak? Salajengipun. Hadiahe. Hadiahipun ingkang nomor kalih menika mesin cuci. Mesin cuci. Nomoripun 312. Medal samping nggih, Pak nggih. Medal samping mriki nggih. Ingkang kapiji nyerahaken mangke sinten, Pak? Mesin cuci. Oh, sampun wonten panitia nggih. Oh, nggih. Oh, kae. Oh, nggih. Mesin cuci 312. Wonten? 312. Monggo Bapak Ibu ingkang kagungan nomor. Oh, nggih. Ingkang pungkasan kangge Nduk Elisa. Sikuk napa? Enak. Setunggal pitu walu. Setunggal pitu walu. Satos betong puluh walu. 178. Hadiahnya apa kita mau? Yang pertama. Kulkas. Ingkang pertama menika wow. Televisi. Televisi. Ingkang kaping kalih mesin cuci. Ingkang kaping tiga kulkas. Oh nggih. Yeah. Wonten Bapak Ibu. Satu piro mau? 178. 178. Wonten menawi mboten wonten mangke.
Ibu Nzinzi. Alhamdulillah lho. Nek piyayi kulino prihatin iki rezekine nyonton wayang itu kulkas. Iso buka londre. Nyun sewu Pak Seno, usulan kagem panjenengan. Nggih. Mbok bilih menika ketoke kok masa depane sinden-sinden iki kula jek gamang. Lah ngapa? Lah nek bar jam 10 bengi kena RUU KUHP. Malah sing laris sinden loro ngeten iki lho. Mbok arep mulih esuk, arep mulih jam 12 bar wayangan langsung mampir ning ndi ora bakal kena RUU kok. Nggih. Sesuk sinden mang ganti ngeten iki kula goleke rong jinah pripun mengke kula sine. Kula yo goleke rong puluh lho nek jenengan rak kok apa kober dalam kondang golek bekakas ngeten kula survene kula klumpukke sing kira-kira patut iso dikrenah. Terus cocok kali penjenengan, lho, pripun? Wow, sora. Aku lho dijajari sinden kaya ngoten niku kaya sampean di wolu ngoten wes. Malah ra iso mayang. Lah kok saged pripun? Ayo mesti kula sing dirayah kula to mesti. Nggih. Ya ora, ya wis ora apa-apa nek sesuk nek do ra entuk tenan sinden ya tak gantine lanang. Ayo. Lanang dipacaki mboten gelungan. Mboten niku aja langsung ditelan mentah-mentah, ditelaah. Heeh. Dadi ora kabeh kok ana informasi mbuh bener mbuh ora, kadang ana sing nambah-nambahi, ana sak perangan mbok menawa ana sing bener ning sak perangan ana sing dibumbu-bumbui utawa meneh huak. Lah, dadi aja langsung ditelan mentah-mentah apa meneh iki tokoh akademisi ya kepareng sedaya rawuh. Oh, aja langsung apa sithik dungga apa sithik dungga marake daredah, marake masyarakat ora tenang. Lho, mesake wis golek pangan rekoso aja ditambahi masalah perkara-perkara sing seharusnya tidak. Ibarate mangan gedang aja dipangan sak kulite. Lah, ya lek diuncek isih. Diuncek isih. Pangan sak kembange. Nggih, matur sembah nuwun. Ya Mbak Mimin, iki mau wonten welingan saking para bapak-bapak panitia. Nggih. Pripun? Anu, Pak Pardimin diaturi minggah ben piye rasane diapit banci loro. Ayo. Pak Rektor. Nah. Monggo apa-apa. Pak Rektor katon minggah panggung. Yo. Pak Rektor ki yo seneng nembang lho Mbak Mimin. Remen, kala rumiyin nggih gandrung kula ngoten kok. Monggo. Tutup, tutup, tutup diringi cok, monggo. Nek keneng 10 tahun niku lho, Pak. Lah ngapa? Lah anu dia napa? Ben diapit. Napa wae. Nggih. Wah. Sampeyan kok salaman kali Pak Rektor dadak ngene iki nyapa? Aku deng nek kena RUU iki lho. Lah lah apa? Apa nek aku jek trauma nek rung tak telah siji-siji pok nek aku pindah apa pokoke sarwa wedi, sarwa kleru ngoten. Pilejeng dalu, Bapak. Sugeng dalu, Mbak Mimin nggih. Mbak Mimin. Mbak Mimin sing dhuwur ayu niki Mbak Mimin, nek sing kunting niki Mbak Apri. Mbak Apri. Tapi kangelan Mbak Mimin ngoten nggih lek Sukimin ngoten kawan. Mbak Mimin. Nggih. Nggih. Nggih sugeng dalu Mbak Mimin nggih. Sugeng dalu Pak Seno. Nggih, Pak sugeng dalu. Sugeng dalu sedaya mawon. Kok ndedeg ya diapit. Benten to Pak raosipun. Napa nggih nyetrum to, Pak? Pak Rektor ki nek dicedhaki mah ndredhekne nek dingenekke malah ora apa-apa. Kok sembron. Iya ora apa-apa, ding kan semuh krim. Nggih. Cih monggo, Pak E. Pripun niki? Nggih, gandrung kula napa bawa napa-napa ndek jenengan ten nggih, Pak. Pak Rektor. Wau, guys. Ngapalke lali arep. Napa mboten niki ngepek? Mboten apa-apa, nggih. Mboten riyen nggih. Mengko nek lali mawon. Oh nggih, monggo Pak. Pak Dalang anu nggih. Sinom Parijoto. Wah, jos niku wis. Sinom Parijoto. Nggih. Jenengan dadi Denmas Broto. Nggih. Apri dados Suminten. Terus nika dados watu mawon sing guru nika. Oh nggih. Mbok yo pun ampun watu sing ket esuk ngantek rampung tancep kayon jek ana. Apa? Ning yo nek watu kan meneng ya wit-witan mawon nggih kula tak mung nginang ngene-ngene. Wit-witan oyote neng ndi? Nggih.
Neno, neno. Tintingane mas. Nggih. Seru, seru. Neno. Mau mboten ditinteng riyen iki. Oh nggih, nggih sampun. Pak iki guyon lho, jane kok ya. Sing marake kangen iki ngene iku lho, Pak. Bismillahirrahmanirrahim. Rada gaya nggih. Nggih, nggih, monggo, Pak. Lali ya. Waduh. Jangan ampun lucu-lucu, Pak. Kula kok ndak rati dawuh meneh ton ngono. Oh lah. Kula sih gandrung ngoten nggih. Nggih, nggih, Pak. Niku sing digandrung kowe kan watu. Broto kali sinten Pak Dalang? Suminten. Oh, Suminten nggih. Anu kula ceplok Warsia. Oh nggih. Dadah sedanten digandrung mengke. Oh nggih. Nggih, saged kula gandrung kali saged kok. Nggih, nggih. Esam muha dutut nolong